Bismillahirrahmanirrahim. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alim. Kullu ta'ami kana hillal li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzalat Taurah. Qul fa'tu bit Taurati fasluha in kuntum shadiqin. Lantanaru ora bakal merkoleh sira kabeh, ora bakal mendapatkan sira kabeh. Albirra ing kaapian utawa ing ganjarane kaapian. Kowe ora bakal entuk kaapian utawa pae kaapian sawabahu tegese ganjarane albirra. Wa wa ti sawabul birri ku aljannatu iku swarga. Hatta tunfiku sehingga gelem nginfakno sira kabeh. Manane tasaddaku tegese gelem sedekah sira kabeh. Kowe sedekah mimma saking apa wae. Tuhibbuna kang seneng sira kabeh. Min amwalikum saking pira-pira donya-donya sira kabeh. Wa mau ta apa wae tunfiku kang lakoni infak sira kabeh min sein kang rupa sek ya rupa barang sing mutamawal. Min sein sange rupa sek utawa rupa barang materi. Fa inna wa hamaka satan wa ta'ala bihi kelan ma. Fa inna wa hamaka satun Allah taala bi iklan ma iku alimun hudat sing pirsa. Fa ijazi mongko males sapa Allah taala alaihi ing atase matun sikun alaihi ing atase matun sikun. Wa nazala lan tumurun nama kala semangsane ngucap sapa al yahudu Yahudi oleh ngucap ning Muhammad inna katasum. Innaka sak temne sira Muhammad tas'umu iku nyangka sira. Anaka sak temne sira Muhammad iku ala millati Ibrahim ing atase tatanane utawa agamane Ibrahim. Tawakana hale ana sapa Ibrahim layak kulo iku ramangan sapa Ibrahim luhumal ibili ing boro daging-daginge unta wa albana halan susu-susune ibil. Apa sing tumurun dawuh wa nazala apa dawuh kullu ta'ami kana halal li bani Israil. Kullu ta'ami sebab sekabehane pakanan iku kana ana apa ta'am hilan iku halal. Maknane hilan halalan tegese halal li bani Israil keduwe bani Israil. Ilama kecuali panganan haroma kang ngaramno. Sopo Israilu, sopo Israel. Manane Yakub tegese Nabi Yakub. Ngaramno ala nafsihi ngatasé awak dhewene Nabi Yakub. Wa wa tema harrama ala nafsihi utawa wa tema harrama Yakub ala nafsihi ku al ibili ku untuk. 5 krana are perkara hasola kang dadi hasil lahu kedue ikilah al ibil. Apa arokun nasa? Apa napa jenenge kringete asal niku keringet sing wonten teng bokonge unta, wonten teng sikil gurine unta. Bil fathi wal qasr. Dadi sampil paling disenengi Nabi Yakub diharamno. Niku daging teng bokong guri, teng kene sikil guri. Insafia lamun maras diparingi waras sapa Nabi Yakub. Layak kulo ora bakal mangan sapa Yakub ha ing luhumal ibil. Fakhurima moko tafahar roma, tafakhurima moko tin haram napa ilahi bil. Alaihi ing atase Nabi Yakub. To fahar Roma, nek sing ngbuaten resiko secara fikih ge fahar Roma moko ngaramno sapa Nabi Yakub piyambak alaihi ing atase ikilah ibil. Ning qabli antuna zalas yen to diturunno apa Taurat. Wa dzalika te mengkon-mengkon nuzul Taurat iku badha Ibrahim sause Nabi Ibrahim. Sahwalam takunan ora ana puluh kumul ibil ala ahdi ing atase zaman Ibrahim ora ana iku haraman iku haram kama syamu kaya oleh nyangka sapa para wong Yahudi. Kul ngucap sira kabeh lahu maring borong Yahudi fatu Taurat. Fatu moko nekakno sira kabeh Taurat iklan Taurat fatu mongko maca sira kabeh ing Taurat. Liya tabayana supaya dadi jelas posit ku kaulikum apa benere pengucapan sira kabeh. Ing kuntum ana sira kabeh sadikina bener kabeh fihi ing dalem ikilah kaulikum to dakwah kaulikum. Babu itu mongko den kalahno sapa kufar to babu itu mongko den kagetno sapa al yahud to sapa kufar walam yaktu lan ora iso nekakno sapa al yahud biha Taurat. Kala dawuh sapa Allah taala faman iftara kala dawuh sapa Allah taala faman iftara. Paman mongko disapane wong iftara gawe-gawe sapa man ala wa ing atase Allah gawe al-kadziba ing kedustaan. Mimba tidalika saking sause mengkono-mengkono kabeh zuhuril hujjati tegese sause pertelane hujjah. Di anna tahrima kelan sak temne ngaramno iku nama kana ing mesti ana apa tahrim mijati Yakub basangi sisi Yakub. Akot maksudnya la ala ahdi Ibrahim ora kok ing atase zaman Ibrahim.
Faulaika mongkote mongkon kabeh hum ya ulaika iku adzalimuna wong sing zalim kabeh mutajawizuna tegese kang liwati kabeh al haqqa ing barang hak dilewati lal batili maring barang. Iki kula terangno masalah lugatiriya masalah usul fikih. Lantana lulubirro hatta tunsiku mimma tuh. Terus manu nak cara lugat itu lafadz mubham. Lafadz mubham itu ma itu apa saja. Jadi kamu itu tidak akan baik sebelum memberikan yang kamu senangi. Jadi nak sedekah 100 rupiah ora seneng. Artinya duit 100 rupiah kira seneng, mbok kene wong ora entuk ganjaran. Kudu 1000. Mergo wis ana untuk unsur napa? Kalian apa karena pengamen banyak ora seneng sing amen, ora seneng duwike iku ya ora sedekah. Dadi padha-padha ora dibiji. Tapi nak sing jenenge sedekah niku kudu ana unsur napa? Senenge. Disebut napa wa atal mala ala hubbi. Misale kowe iwak mambu kowe ora seneng. Berarti nek kene wong ya ora ono ganjaran. Kowe ganjaran kudu ana unsur napa? Karena sahabat itu ditakdir orang yang kastanya terbaik atau marga terbaik, periode terbaik. Iku riyen gak tanggung-tanggung. Sahabat Tolha, Abu Ayyub Al-Ansori. Itu masyhur ya Tolha. Gak ada perkebunan paling disenangi. Mergo teng dalan strategis ini teng dekat Masjid Rasulullah. Itu hadikoh perkebunan kurma paling apik didakno Kanjeng Nabi. Padahal semua tamu Nabi bahkan keluarga Nabi piyambak nek wonten tamu wonten napa-napa nggih ngangge fasilitas itu. Itu tidak beruhak ya, tidak no kabeh Rasulullah. Kok paling disenengi. Misalnya gue duwe dunia paling gue senengi tidak no kabeh. Itu nunjukno nak sahabat itu periode terbaik. Jadi orang sekedar ngekek dhuwit 2.000 5.000 tapi ya yang terbaik dari hartanya itu diberikan sinten Rasulullah. Dan itu nggak akan ada lagi orang yang mampu kayak sahabat. Nyawanya saja diberikan. Nyawanya mawon apa? Tidak. Itu membantu. Terus kemudian ini kalau terang sing sal-sal ila Rasulillah buat nakal-nakalan. Kemudian Rasulullah zaman Sugeng itu sempat ngendikan sesuatu sing non materi. Non materi misalnya Nabi dawuh tengene hadis Muslim ala muslimin sedekahun. Orang muslim itu wajib sedekah. Sahabat ya udah cerdas do bantah. Fa ilam tajid ya Rasulullah kalau dia tidak punya apa-apa. Ya tu inu dal malhu. Pokoke nulungi wong sing lagi kangelan. Nah dekne piyambak pincang tapi pijem dekne dhewe mboten saged napa-napa. Tu'ainu li akram aw tasna ali akram. Yo pokoke apa sing iso mbok lakoni lakoni. Sahabat cek niku, fa ilam tadi. Kalau masih tidak bisa ya Rasulullah. Terakhir Nabi dawuh, takufu syarraka anin nas fa innaha sadaqatun minka ala nafsi. Cek kowe picek, cek uta, cek pincang, mesti gede potensi cangkem elek. Yo ngene pokoke potensi elek aja sampai kena wong liya. Potensi elek aja sampai kena wong liya. Kalau wong picek pincang lah kan dulur juga ora nyapa ati. Serah nanti Pak Dik balik pincang yang meneng-meneng wah. Itu malah elek-elek wong ino cangkeme ya ino nek elek-elek. Kok paling berat ibadah sebenarnya itu taku fusyarroka aninna. Fainaha sedekatun minka ala nafsi. Ini sing masyhur tengene hadis redaksi paling umum gini ku al muslim man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Wong Islam itu wong sing wong Islam liya selamat saka cangkem eleke lan selamat saka perilaku sosial. Termasuk niku wong paling bejo niku wong sing wong liya selamat. Nah, termasuk wong liya selamat itu meneng. Repote agama itu cara pandang agama benten nggih. Misale kula wong alim kok meneng. Iku berarti kok wong kafir, wong dolim ya untung karena halal haram tidak dijelaskan, akhirnya sing haram tetap haram. Jadi jangan kira kalau wong selamat kok cangkeme termasuk meneng menyelamatkan ndak. Termasuk yang mengkacau balokan agama. Iku wong alim-alim meneng. Utawa wong khusuk-khusuk ngomong, kowe ngrusak. Lha boten wis masyhur dawuh Sayyidina Ali. Qasama dhahrani rajulani sing rusak Islam wong loro. Iku wong alim sing gak gelem ngomong hukum, ambek wong khusuk ngomong hukum. Kok wong khusuk nak ngomong hukum kan dikira benar. Karena dia nopo perilaku sosial nopo khusus. Perilaku sosialnya bagus, dia dikira benar padahal ini urusan fatwa nopo hukum. Wah, hukum itu detail sekali, rumit sekali. Hukum itu karena hukum itu hitung-hitungannya detail. Ini contoh kasus nyata. Zaman sahabat itu menangi Rasulullah. Itu yang alim-alim, yang hafal Quran. Kata-kata itu mereka zaman itu sahabat papan atas gitu hafal Quran, paham saisi. Ini kemauan ketika ada satu kasus. Ini tak didono betapa sulitnya hukum. Ada satu kasus di mana seorang perempuan itu ditinggal mati bojone lagi selawe dina. Rata-rata riwayat darani selawe dina. Wonten sing gawe redaksi netral bid'an wa isrina yauma. Sekitar soal sing muni 3 dina selawe dina. Jelas itu mereka sepakat tidak sampai 40 hari, 4 bulan 10 nopo hari.
ketika bojone mati, selawe dina dekne lahir. Iku ngono betapa hukum surah. Semua sahabat rata-rata pakai konsensus zahirul ayat walladzina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusina arba'ata asyhurin. Sehingga semua sahabat kalau ditanya ya dia harus iddah 4 bulan 10 hari. Karena piye wae iku ayatnya spesifik, yaiku wong nak ditinggal mati sing lanang iddahe 4 bulan 10. Ada 1-2 sahabat dan ini minoritas terus bilang enggak gitu. Perempuan ini itu kategorinya di waulatul ahmali ajaluhun ayadokna hamlan. Jadi kategorinya karena dia punya anak, kalau melahirkan ya iddahnya selesai. Ini contoh. 2 ayat ini sama-sama spesifik. Yang satu jelas-jelas lebih spesifik karena nerangkan tidak punya suami yang faktornya meninggal. Sementara ayat yang waulatul ahmal itu umum. Kan bisa faktor meninggal atau dicerai. Lalu hukum itu detailnya gitu kan, orang tidak punya suami itu kan macam-macam kasusnya, bisa diceraikan. Cerai saja macam-macam, ada rojiyah, ada ba'in, ada fasah. Itu ketentuan hukumnya jelimet. Kalau cerainya itu karena cerai tolak rojiyah, itu dihukmi zaujiyah. Berarti wong liya ora oleh ngawin. Dan kalau ditolak, ya iso nambah. Nah ditolak kenapa? Nambah. Misalnya kayak megat bujum, idai rong tak kok kayak megat meneh berarti dihitung loro. Nah megat meneh dihitung baik. Bain itu tidak ada iddah karena nggak ada iddah bagi suami yang megat, ada iddah bagi orang lain. Ya gue krungutok ini semua lu tuh. Lagi maksudnya ben gue ngeluh, macam nak jarak, ben wong kusuk-kusuk rana, gak mungkin dek ngomong hukum, gak mungkin, wong ruwet ini namanya. Jadi memang saya menjelaskan ini teror, maksudnya apa? Teror. Kan buatan beneran. Dan lho repotnya ini hukum nas loh. Nak ulama fikih ngomong krono ijtihad tentang olah. Hum rijal wa nahnu napa? Rijal padha lanange. Masalah ini nas. Masalah ini napa? Nas. Padha-padha ono nas Qur'ane. Dohirin nas ya tarabbas nabi anfusihinna arba'ata asyhurin wa asyra. Tapi dohirin nas wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadana hamlan. Akhirnya kejadian itu di Mekah, kebetulan Rasulullah tidak di situ. Itu zaman Rasulullah masih sugih. Sugih al-aslamaya bodi ayu rada engkek dadi bar kelahiran itu lagi selawe dina. Itu pun golek lanangan. Oh itu dikritik sama sahabat delok lakone juga ya. Wong ditinggal mati bojone rong 4 wulan 10 dina wis golek lanangan. Walhasil konfirmasi ke Rasulullah. Ternyata Rasulullah membenarkan bahwa ya dalam konteks ini pakai ayat wa ulatul ahmali ajaluna itu naham. Sehingga dia tidak perlu iddah 4 bulan 10 hari tapi iddahnya watul hamd. Padahal sama-sama ada zahirul ayat. Ya, ini sama-sama ada zahirul. Itu paling susah hukum di sini. Itu angel masalah hukum mencari Sidina Ali kosoma dohri rojulani yang merusak aku jadi khalifah wong loro itu masyhur jahilun mutanasi itu dinandum nang ala lagi disingkat apa jahilun mutanasi wong bodoh tapi seneng ibadah itu ngel-ngel agama paham ngel-ngel agama berarti bagi dia baik nek bodoh orang ibadah apa apa bagi dia baik tapi bagi agama tidak baik maksudnya dikira ini nanti dikira orang benar gitu kalau fatwa agama kan benar. Tapi bagi dia baik loh, pertama cara orang terus, bodoh-bodoh. Bagi dia baik. Tapi bagi prospek agama, jelek. Enggak baik. Enggak di masa depan, cara Islam ini enggak di masa depan. Dan enggak, misalnya wonten tiyang khusuk mau narik sebuah dina ning kuburan, wes tetep wong dareng khusyuk eling mati. Padahal ayatnya jelas wada anan naharon apa? Ma'asya. Arino yang bergawe blok kok men kuburan iku bangunane. Tapi kan dia ora roh. Berhubung khusus kan orang kan legitimasinya kan tinggi. Paham? Itu anak wong ra khusus. Kan apa-apa dikritisi. Badi piro bareng anak-anak iku kan. Wong kan gak jale kira khusus nganakno ziarah. Wong kan ora ngarah nyakral eling akhir. Untuk piro kowe? Mesti pikirane wong, lha iku lebih baik karena ada kontrol. Apa? Ada kontrol. Jadi agama itu enggak mudah ditipu karena ada apa? Tapi nek aku khusus wong kan gak kepikiran wong. Masa wong khusyuk kok ya iku sok urip-urip bakatane akhirat. Akhirat dia semua itu urusan. Wong sing nglakoni dhewe yakin iku gak akhirat. Mergo dihitung itu hitungan. Paham. Ono akhirate pirang persen. Tapi bagi yang tidak khusyuk itu enggak baik karena enggak ada iham kalau itu bagian dari apa? Akhirat. Akhirnya sahabat debat terus konfirmasi ke Rasulullah. Kata Nabi, tidak untuk sube'a itu iddahnya tidak 4 bulan 10 hari. Tapi wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadna
Nah, ini contoh paling repot. Padahal sahabat yang bilang 4 bulan 10 hari itu termasuk Sidina. Siapa yang nggak kenal Sidina? Sampai sekarang pun Syiah Kadimiyah itu masih percaya teori itu. Kalau ada dua iddah yang mustamilah, iddah ke sini apa ke sini, itu iddahnya abadal ajal. Sampai sekarang orang Syiah itu masih pakai pendapat Sidina. Iddahnya ke abadal ajal. Jadi misalnya kalau orang hamil kok mestinya kan agar ngelahirno selesai. Tapi kalau dia konteks ditinggal mati, itu meloknya ayat waladin tawfona karena dianggap lebih spesifik konteksnya ditinggal mati. Wawiyatul ahmali kan ayat umum, iso wong mati, iso wong dipegat. Paham? Sampai sekarang Syiah itu cara pandang nak wonten apa? Yang mati iddah pokoknya 4 bulan. Tapi Syiah itu ekstrim. Mereka ada Sidina Ali abadal ajalan. Nah, saya ini misalnya 4 bulan 10 hari itu kadang rasui. Karena hamil lagi saulan. Suwi malih kan? Yo ngambil sing sambil berarti belum gitu, nak hamilnya saulan. Lah iku angel hukum apa man ngomong, apatal ajalan contohnya 4 bulan 10 hari mau dibanding selawi dino kan dawa 4 bulan. Tetapi nak wong ahli hukum ngerti, soalnya hamil luwe abad. Ya mau misalnya hamilnya saulan. Ngenteni 8 bulan kan? Nah kowe sanggup ngomong hukum mandir dedah. Wah, lagi buantar menwiridan menurut gini jumpa. Bisa nyaur urutan. Kan tidak akan sanggup. Orang ngomong hukum sedetail itu tidak akan sanggup. Nara wong alim wis nuwekat waktunya dedikasikan diri untuk agama. Cara wong rokulo itu janggal esuk sinau nganti turun asine. Yo untuk apa ya untuk apa? Kalau mau ingin menjaga konstitusi hukum Tuhan. Betapa susah. Makanya ketika saya belajar fikih apa saja saya belajar. Ketika saya finaling ngendikan apa telah jalan itu dulu orang ngiranya itu ya 4 bulan 10 hari itu lebih abad karena dalam konteks UBA itu dibanding selawi ini. Tapi pensarah-pensarahnya, zuriyahnya Sidina Ali sing alim-alim, kados Musa Al-Kadzim, kados Said Ali Zainal Abidin sing alim-alim, terus mensarahi itu tidak mesti. Tapi kemudian yang ini tidak menjadi Syiah. Cuma oleh kelompok Syiah dikategorikan Syiah sebenarnya kayak Sayyid Muhammad Ja'far, Sayyid Bakar itu kategorinya ya Sunni ya kayak kita. Kemudian diskusinya fikih ya kayak kita. Ya, seperti kita cara ngomong fikih ya ada iddah, ada macam-macam. Dia bilang ternyata tidak mesti itu lebih panjang karena hamlu kalau 2 bulan kan masih berapa? 7 kan. Lagi ngomong, bayang. Misalnya wong khusuk ora hukum ora etik wis maslahate piye lakone ae pikiran apa? Mesti jawabane ngono. Wong khusuk ora hukum mesti jawabane konvensional. Tak dunya mesti kembar. Ya piye maslahate? Piye. Ora ora ndek maslahate iso kae, maslahate rabi yo. Rabi. Tuang elek kok ngajari Sidina Ali ku sing rusak tatanan. Kosoma Zohri Rajulani. Nomor 1 napa? Jahilun mutahaddis. Masyhur kan. Nomor 2 alimun mutahaddis. Wong alim iki kurang ajar yo rusak. Jadi padha-padha ra dipercaya. Sing kita ora kena dipercaya kok kusuk ora hukum. Sing wong alim nek duwe duwe nek ngomong hukum wis dibelak. Belokno. Dadi ku pengrusak iku. Saiki wong loro iku akeh padha akeh. Lah nek rusak wong loro saiki padha akeh. Tukang itikaf buwe itu pewira-wira sing alim mafia adalah gomo. Lah jumlahe padha akeh. Lah sing kok kowe wong ra jelas luwe akeh. Maksudnya alim ya ora apit. Wah malah parah meneh. Ora ana kategorine malah ora ana. Luwe ngrusak meneh. Saya boten klebu. Tapi aku mau ngurus agama ya untuk dirinya sendiri baik. Yang perlu dicatat untuk dirinya sendiri baik. Jadi wong bodoh jeneng api. Tapi itu gak bisa ngomong hukum. Lah termasuk lafaz min syai'in ini tadi. Lafaz napa? Min syai'in. Jadi gini tak terangno ya. Sedekah sing jenenge syai' iku kudu ana duwike, ana materine, misale beras, jagung. Pokoke ana materine dulu. Kira iso mentang-mentang Nabi ngendikan tasaddaku walau bitol kau divaksin. Ketemu sapa yang guya medite gak karu. Ora iso, ora ono. Ajaran nopo ora. Walau iku ya walau iku wis minimalis apa minimal. Jadi gini tak terangno iki masalah tauhid. Syai' itu sesuatu materi. Ya materi yang materi. Yang tidak syai' namanya imaterial, yang non materi. Kaya cara wong Arab nak darani manawi. Sebab itu Allah Ta'ala itu biasa teng Quran nggak istilahnya tentu. Ini rungokno ya masalah teologi, masalah tauhid. Ini tiang sing mboten familiar mek lafaz Quran ya ora ngarep. Mau harus familiar.
Itu familiar itu paham tenan. Dia ini familiar dengan ayatnya. Misalnya gini ya. Nah, boten tepat teng akhir juz 20. Itu istilahnya Tuhan innallaha ya'lamu ma yatuna min dunihi min syai'in. Allah itu tahu apa syek nirwana. Allah itu tahu apa syek yang disembah orang kafir. Allah itu tahu apa syek sesuatu yang disembah orang kafir. Syek, Allah itu tahu. Tapi tenggene juz 13, misalnya teng surat Ra'd istilah Allah am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardh. Am tunabbi'una ana to nyritani sira kabeh ing Allah. Kowe nyritani Allah bima klan perkara layak lamu kang ora pirsa sapa Allah. Fil ardh ing dalem. Bagaimana mungkin kowe nyritani Allah sesuatu yang Allah tidak tahu? Bagaimana? Nyritani Allah sesuatu yang tidak kan mukhal. Allah kok tidak tahu? Lha iku masalahnya kata kuncinya kata min syai'in. Nggih, kata kuncinya teng kata apa? Jadi gini, orang kafir itu nyembah Lata, nyembah Uzza, nyembah Isa, nyembah itu darani pangeran. Mulane dari pangeran takok. Lha sing pangeran ku sapa? Aku ora roh nek ning bumi ana pangeran. Mergo nek Allah roh malah keliru, berarti salah lihat. Wong pangeran kok napa salah? Allah itu tahunya Tuhan hanya Allah dan selain Allah pasti tidak Tuhan. Sebab itu ketika orang kafir bengak-bengok ya ilahi sing dimaksud Lata Uzza dari pangeran, endi lah pangeran mau gak roh. Ini disebut amtu nabiunahu bima la ya'lamu fil ardh. Mergo manjen gak ana pangeran liyane Allah. Tetapi kok ning gone akhir juz 20 Allah ngendikan pirsa inna wa ya'lamu ma yatuna. Ngidini sik. Mergo sik Allah roe watu. Paham roe napa? Berarti Allah pirsane watu. Tapi Allah ora pirsa uluhiyatul hajar, kepangeranane watu. Nah iki kata. Paham ya ini? Itu lafaz-lafaz yang angel tengene Quran. Mulane Quran itu ada lafaz imaterial. Kata semua itu bisa imaterial. Tapi kalau sek itu imaterial. Ada seknya. Jadi Allah sing pirsa maituna min dunihi seknya yaitu Allah nganggap itu watu. Tapi status kepangeranan Allah ora pirsa. Mergo sing pangeran pancen Allah tok ora napa watu. Itu disebut afaman huwa qaibuna ala kulli nafsin bima kasabat wa ja'alu lillahi syuraka. Ngendikane pangeran kul samuhum sebut arane pangeran ku apa? Mereka nyebut Lata, Uzza, Uzair, Isa dan sebagainya. Dari pengiran aku iku raro. Iku inhiya illa asmaun sama itu muha antum wa abaukum ma anzalallahu biha napa min sultan. Iku mbok arani pangeran, mergo kadung mbok arani pangeran tapi ora ana sifat pangeran. Lah padha. Wong alim, kiai, mubalek, pedagang, wong sugih iku kadang itu hanya nama karena kadung disebutkan. Tapi hakikatnya hanya sebuah nama. Kalau aku nyebut kowe, wong iku lho hafid. Ana hafid wong sing jaga Quran, ya jaga lafate, jaga prilakune, jaga hukume. Kowe sanggup ayo misale hafid itu wong sing jaga. Ya jaga hurufe, jaga apalane, ya jaga napa hukume, jaga akhlake. Dadi darane hafid itu ya omong kosong. Ya nazil. Mergo iku rasek, nek ora rasek iku ora ono. Hakikate iku ora hafid. Mergo ora iso jaga hukume Allah. Tapi kadung diarani, ya wis akhire anane ya arani ku. Jenenge India ila asmaul ya mok jenenge jeneng napa? Iya jeneng iya mok asmaun sama itu mu. Ya tapi nak sek aku kenal hafid wonge wujude ono ya tapi wong iku. Ya iku paling angel tengene Quran. Jadi nak Allah ngendikan wa matun fikum min syai'in berarti sing mbok kekno kudu rupa napa? Syai'. Orang lebokno sesuatu sing makna liya. Jadi ayat iki orang menyebut tentang masalah sedekah mbek ramah mbek apian itu di luar ayat ini. Mergo nek jenis sek niku materi. Paham ya? Paham. Mulane Allah iku pirsa sek sing disembah wong kafir, tapi ora pirsa sifate sek iku. Itu disebut apa? Ana ayat amtu nabiunahu bima la ya'lamu fil ardi. Lah hakikate apa? Am bizahirim minal qaul. Nak ngono iku darani pangeran mok cangkem elek wae. Ana sing darani iku ya padha kaya kowe bodho tukang ibadah ya ana sing darane wong apik. Nek cara pangeran yo ora wong apik, ora ora hukume pangeran. Yo ora kok ana wong apik piye, tapi ya lumayan. Sale pangeran nggih pengumuman ngene, iki rungokno tenan Gus. Pangeran, aku pangeran, darani babi ku haram, darani kaji sing ora bener iku subhat. Darani salat sing ora ikhlas ora bener. Aku darani zakat sing ora ikhlas ora bener. Pas pangeran ngumumno ndekne liwate ra dirungokno. Ku pangeran tersinggung, makane ilmu ana sing berdoain. Mergo pangeran tersinggung nggawe pengumuman kok dekne ra paham. Mulane ana ilmu bodho kira di sepuro pangeran. Lah bolak-balik ngomong bodho maksiat gedhe. Mergo pangeran nggih pengumuman hukum kok dekne ora paham. Ora dirungokno.
Tapi dia nyimpulno hukumnya pangeran. Aku ngene iki bener kok untuk ganjaran. Piye pengumumane ra dirungokno kok. Mulane bodoh itu dari awal wis dosa gede. Mulane gue ngilangi dosa gede, golek ilmu fardu nganti mati. Perkarane dari awal iku bodoh dosa gede. Mulane ngilangi bodoh ibadah kok bodoh iku dosa. Misalnya kita dadi raja gawe pengumuman. Songo, undang-undang ana 9 item. Sono wong khusuk ora tau kriminal, tapi takoki rajane. Kowe paham ngono mboten Gusti? Dia tahu pelajari nggih mboten. Apa rajane tersinggung ora ngajar. Nggih pengumuman tenan jebule. Lah wong bodho kira-kira gambarane ngono iki. Dosa to. Dosa bodho wis dosa. Tapi juga dosa ora iso kok khusuk. Jadi sedherek mulane sedherek bingung. Ku tak lebokno kategori opo? Wong ora tau zina, ora tau mateni wong, ora tau korupsi. Tapi mbak Arani orang maksiat gak iso. Bagaimana mungkin Tuhan memberi pengumuman dia gak paham sama? Mengenai dari Imam Ghazali bodoh ratu Sofian. Malaikat Jibril api-api malaikat diutus Nabi Muhammad. Muhammad diutus ning para sahabat. Mau ditok ikro ben wong maca ben ro ilmu. Kok bodoh wong paling ra pedu ribe ilmu. Pengiran kakuatian nek semua peristiwa penting kan demi ngumumno ilmu. Ambek wong bodoh diabaikan begitu. Tapi dia terus ngomong wong liya bodoh kuwi dhewe arane awak mesti ora usah bakas. Wong liya. Paham ya, itu kula terangno malih. Jadi orang mungkin ke paham Quran kecuali roh dua istilah sing muqabalah. Ya mau misalnya ning surat Ra'd istilahnya amtunabiunahu bima la ya'lamu bil alam. Tapi nek akhir juz 20 istilah innahu ya'lamu ma'iduna min dunihi. Jadi ono seks. Berarti sing diketahui Allah niku seknya. Tapi uluhiyah itu sek Allah ora pirsa. Mergo hakikate ora ana uluhiyah. Ya, hakikate ora ana napa? Uluhiyah. Lha iku ning kene wa ma tunfiku isai. Berarti ning kene ora bakas wong sedekah modal napa wong nak sing tanggal 10 suro nyekel ndase cahaya yatim soben ning swarga bareng aku cekeli terus dia sih malah malaikat tutuk dia maksudnya Nabi ngendika nono kinayatun anis syafaqa wal infat Nabi betapa sayangnya dikei duwe ora kok nyekal napa oh dia semong wah Nabi wong Arab biasa bahasa kinayah bahasa majas ora ono maksud terus ame nyekel napa ndak nah maksud kayak becucu nak mesti sedekah ya ramah duit ora ramah wong lha pun ramah ning medhite ra karuan ya maksudnya ramah itu ya sama-sama enak itu maksudnya ramah sama-sama enak ya wa ta'awanu alal birri wa taqwa ora kok ya ampun tapi medhite gak karuan terus dalile tasodaku walau bitol ketiwat sini maksudnya Nabi ora ngono karena maksudnya Nabi ngono Nabi medhit ora ana sejarah Nabi napa paham ya terus paling angel memahami Quran teng mriku ya terus wonten sek wonten ma dan anak ma niku umum pertama kan wa matun fiku umum tapi ketika min syai'in berarti mutamawal berarti sesuatu itu bisa sek bisa materi eling-eling niku perbandingane ngoten wau dadi nek ana in hiya illa asmaun sama itu muha antum jadi berhala mbok arani pangeran niku mbok kadung mbok arani tapi hakikate ra ana sifat uluhiyah sebab iku Allah pirsa Allah ra pirsa maksudnya mergo ora wujud mergo ora napa wujud sebenarnya amtu nabiunahu bima la ya'lamu fil ardi am fi dhahirim minal bal ziyina lil ladina kafaru makruhum wasuddu an sabil misalnya iki bakas fikih murni masalah kul ta'amika anahillal libani Israil kalau terangno luwat setunggal kemudian Imam Syafi'i pertama memahami Quran itu buatan butuh fikih buatan butuh tarikh Quran niku dari awal niku ngumumno bilisanin arabiyyin mubin kelawan lisan sing bangsa Arab buatan wong Arab buatan bangsa Arab jadi sing memahami Quran kudu ngerti silsilah sulasati lughatil arabiyyah misalnya ngeten Israel kalau sering diskusi ngoten teng Jogja Israel dulu itu nama genetik ngono ya Israel itu nama apa genetik jadi ku Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim mana Yahuda nu bin Yakub bin Ishak bin sinten mawon sing turunane Yahuda disebut Bani Israil. Rata-rata uripe teng Medina. Ya rata-rata uripe teng Medina. Wala-wali zaman tahun 54 nganti sakniki wae wala-wali zaman. Israel itu dadi nama nation, nama negara. Iku negara sing saiki bertetangga mek Palestina. Jenenge negara napa? Israel. Lha iku mboten Israel niku maksud
Sebab niku zaman Nabi Sugeng ora ana negara Israel. Ya ora ana negara Palestina. Zaman Nabi Sugeng darani kawasan kono Syam napa? Syam. Tapi Nabi sering diskusi mbek wong Madinah, penduduk Madinah, nyebute ya Bani Israil. Mergo Bani Israel dulu itu nama genetik. Nggih, eling-eling nama apa? Genetik. Iku tiyang sing anak turune Yakub. Nggih, Yakub bin Ishak bin Ibrahim disebut Bani Israel. Mulane mriki Israel Yakub napa? Illa ma harrama Israilu Yakub. Saiki wong salah kaprah anak Israel saiki pancen sing dimaksud Israel saiki ning Quran Israel saya gak penak. Berarti udekne mlebu ya Bani Israil guru nikmati allati anamtu alaikum wa anni faddaltukum. Malah lara kowe. Mergo faddaltukum alal alamin dadi bante wong liya ora apa-apa wong. Wong liyane ku sampah. Dekne faddaltukum. Kulo ki nate di debat bagi Kiai Lungur aku sing terkenal wis dimaksud Israel bangsa Israel. Mergo alasane jadi lat sujuduna fil ardi wong bangsa napa? Iya, nak pas 100 sudina fil ardi marrota ini kita orang Israel pancen kurang ajar. Lah anak sing wani fadl tu kumalal alamin. Berarti orang Israel saiki terhormat. Mergo untuk kita fadl tukum. Iki penting ngaji be wong alim waras ngene. Lho boten kula niku boten sono sombong alim boten ben roh. Nak ngaji ku butuh tingkat familiar be ilmu. Kula niku anggere ana lafaz Israel tak golek. Berapa ayat Allah nyebut Israel di Quran. Dan apakah semua murad dan bihi sawa? Apa yang digedaki semuanya sama? Itu butuh nyali. Orang sing gaji ke sama ana nyalami template, orang sing gaji. Ya karena itu tadi kayak Israel di sini hanya Yakub, hanya sinten? Yakub. Bukan Yahuda, padahal umumnya Allah dawuh ya Bani Israil malah Yahuda tak mengisor. Kalau didono nasab Yahuda itu bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah anak Rasulullah ditakdir lewat Hajar. Wow tadi semuanya lewat Ibu Sarah, lewat Ibu Sinten? Sarah. Nak Rasulullah ditakdir lewat Ismail, sing terus kok Nabi Ibrahim. Makanya cara istilahnya berjanji meskipun berjanji rapati apal nasab, mergo rapati percaya. Kodhe ini diteror wong akeh. Makanya dia mau ngendikan wa adna nubila roidin inda zawil ulumin nasabiyah ila zabihi Ismaila nisbatuhu. Tapi dia ngakoni waruhu ilal khalil Ibrahim amsaka anhu syari'u wa akala. Dari nunjukno saya berjanji wong alim sing gak duwe nyali kaya umume wong alim. Jadi wong alim tenan. Nak sing kenekatan nggih nasab ku malah rapati ngalim mergo kenekatan, paham lho? Sak alime saya berjanji dia ngene waruhu ilal khalil Ibrahim amsaka anhu syari'u wa akala. Mau dia bilang pokoknya wa adnanu bila roibin inda zawil ulumin nabisabiya ila zabi Ismail. Aku yakin nak Sayyid Adnan tok zabih Ismail. Tapi ketika wong mulai ngebeno Adnan sampai tok Ibrahim disebut jenenge, iku amsaka anhu syari'u wa akala. Jadi aku ra melok. Dan kalau sering ketemu kiai roh nasabe nganti Nabi Adam sak mujud. Nasabe dekne nganti Nabi sinten? Mungkin termasuk teng Indonesia tiyang sing gadah buku nasab niku kula. Kula niku gadah tulisan nasabe Nabi Muhammad nganti Nabi Adam. Tapi itu versinya sudah macam-macam. Karena tiang-tiang alim kata saya berjanji milih warafuhu ilal khalil Ibrahim amsaka an syari'u wa akal. Meskipun dia ngakoni wa adna nubila rabbin idza dawil ulumin asabi ila tabi Ismail nisbatuhu. Ya, tapi ya begitu ya, itu ilmu nasab. Dari yang istilah-istilah bani itu genetik. Eleng-eleng ya, istilah bani napa? Iki rungokno ya. Dan sampean tahqiq iki Israel kan tafsirannya Yakub. Jadi saiki nek ana wong dalil Israel bangsa pengrusak kok dalil atau siduna fil ardi ku yo ora pas nak diarani bangsa napa? Israel. Mergo Israel iku saiki namane nama negara. Wong Afrika kulit hitam sing ora turunan Nabi Yakub, angger manggon Israel yo KTP-ne Israel. Tapi tiang turunane Nabi Yakub sing manggon teng Madinah jenenge yo Bani. Ya contoh paling gampang ngeten. Ini bukti bahwa saya dalam hal ini pasti benar. Dalam hal ini ya. Nabi ku jelas-jelas urip teng Madinah. Niku jelas ku kabeh wong waras darah Nabi urip teng Madinah. Dan saat itu Nabi tiap dialek wong Yahudi istilah ya Bani Israil. Berarti Israel itu genetik apa negara? Genetik kan? Paham ya? Paham ya? Napa? Genetik. Iku sinten mawon sing zuriya Nabi Yakub, istilah Rasulullah disebut ya Bani Israil. Kemudian saiki wala-wali zaman ana Israel sing jenenge negara. Paham ya? Lah sebagian ngomong sing ora taktik ning sejarah agrono ayat Bani Israil pikirane. Ono maksud. Paham ya? Loh memang sebagian mereka turunan Yakub ya sebagiannya ada, tapi kan tidak semua kan? Mergo kena kowe darani iku bangsa Israel.
Ya dalam banyak hal mungkin ketok bener ya, misalnya latu siduna fil ardi maroten. Ya nak pas latu siduna nak wa andi fadl tukum. Paham? Mana kula anggere gojlokan bagi kiai sing rapal Quran ya ayate jenenge latu siduna fil ardi. Nah ayatku andi fadl tukum malah alam. Ya wis ngono sembahan wong Israel, wong kategorine andi fadl tukum. Berarti wajib nyucup wong sing ngomongno pangeran ya wa andi fadl tukum. Paham ini penting ngaji. Terus istilah tenggene Quran, yes, bener Imam Syafi'i bilisanin Arabiyyin. Wong Arab nak muni bani itu sudah lintas bangsa, lintas negara. Berarti Bani Israel itu urutan jenek. Siapa saja yang berdarah Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim disebut Bani. Ini termasuk Rasulullah ya, Mbak. Itu kategori ini Zuriyah Ibrahim. Nah, tiang-tiang Yahudi itu kata sing iman di Rasulullah itu dianggap dulure. Dianggap napa? Wong Yahudi itu suweneng mbek Rasulullah. Mergo ya dulure, sesuai wong Yahudi Madinah suweneng mbek Nabi ge kuat. Wong Sayyid Hasan Husain nak dolanan tetanggane Yahudi suweneng pol mbek Hasan Husain. Jadi mergo dulure. Ya pancen tenan. Lah mboten sepundi. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Yang jelas Nabi Muhammad itu anak putune Nabi Ibrahim lewat Ismail. Kita ibu Hajar, kita ibu napa? Ayo wis ra trimo dulur. Nah contoh berjanji ra iso ngurutno. Mergo dekne nek ngurutno dekne kena etika wong alim itu tadi. Jarang orang alim yang berani. Kalau ngertos wong alim-alim sing ahli tarikh pun yo rawan. Ya tapi ada tulisannya. Kula piyambak gak ada catatane. Iki hajana jiben kula waris anak-anak kula. Tapi itu rata-rata orang alim itu punya tapi ya tidak berani memastikan. Sampeyan tetep nasab kok. Sajane nggih parek. Kita hitung nggih parek. Kali Adam ini dia anak Qabil Habib. Sangkatan Nabi Idris, Nabi Sis. Ya semacam sajane nggih parek juga mboten berat-berat amat. Wonten sing darani misalnya Nabi Muhammad, Nabi Adam tak hitung misalnya orang sing darani 5.000, 4.000. Nabi Nuh tok ngendakno umur wis 1.000. Kan fala bisa fihim alfasanatin ila khamsina, amakan 900. Berarti kan sidik. Nasab rapat kan jog wong do umur swidak 40. Bang. Zaman umur 1000 kan 5.000 tahun kan mau entek wong piro? Kan ana dhewe 1000. Ngono lho, Mas. Iku penting ngalim tahqiq ro. Mun 5.000 tahun entek wong gak cangkemmu iku ora umur saiki. Umur dhisik urung entek akeh, paham nggih? Jadi artinya ngitung nasabnya ndak banyak-banyak amat karena Nabi Nuh dhewe kentekno 900. Saya ketahu. Anggap aja 1000. Nabi Ibrahim piyambak 300 tahun. Mungkin ini sunat umur 80. Jadi dia mubalak ngaku kapak. Ya wong mulai nganggur. Ora cerita hukum raro terus cerita sunate Nabi apa? Lah cerita ilmu ya rapati duwe. Ada cerita sing nganggur-nganggur. Aku perpol, aku silat ora tetes ya kan. Dene kan gak nyali cerita ilmiah itu. Jadi akhirnya cerita sing ora-ora. Semacam-macam. Tapi coba bayangno. Jadi angkatan Ibrahim itu masih 300 tahun. Umur wong umumnya itu. Terus terakhir angkatan Rasulullah itu rata-rata 67. Wong ulama sing umure sepono namung Abdul Qadir bin Zakaria Al-Ansori itu sepanjang sejarah. Zakaria itu 100 tahun. Abdul Qadir 90. Jadi Muhammad Abdul Qadir kok kabudut umur swidak itu gak sida Sultan Aulia. Mergo pas masa-masa jazab itu 20 tahun. Jadi dikenal sebagai wong edan wong jazab 20 tahun. Lah umpama pas iku dekne umure rada ora mati cek dikenal jazab. Lha iya kan dia di umur itu kan urifa bil junun kan nggon mana kan urifa apa? Untuk mangan godhong masa Abu Jajal lagi mangan godhong terus mati wong kan darah dijatap. Berarti urung dadi wali wis. Lah Abdul Qadir itu termasuk diuntungkan. Beliau ditakdir umurnya nganti 90 tahun. Dia belajar fikih 20 tahun. Terus dia belajar ilmu thariqah 20 tahun. Terus dia menangi klimak. Lah menangi klimak itu cek sugeng. Wong kula duwe kitab Abdul Qadir nomor 6 fatwane nggih sering dirubah. Jadi ada konsisten. Ya karena masih terakhir beliau ngarang Al-Hudiyah itu merevisi semua fatwa zaman kitab-kitab dulu. Karena ini mana diterangkan dulu dia mazhab Hambali terus mantakola ila mazhab Syafi'i. Berarti dia kan juga mengalami gejolak pemikiran. Jadi dia ini betul. Makanya kalau kiai nak umur sepuh, angger gak dikasus, semuanya menangi keramat itu kan enak tuh. Jadi keliru ABG ini, keliru macam-macam kan ketutup kabeh. Jadi kalau kue ini kan pas sampai tua mati ya ster. Gak ada sejarah ini. Abdul Qadir mengalami beberapa kekeliruan jenenge manusia atas nama dia pernah jajal toreko apa saja. Lah yang manake sing cilik nyeritakno tau junub 40, memene sing kitab
Kitab sing waca cilik wae roh cerita juluke si Abdul Qadir. Pemene kitab sing tak waca luwih gedhe. Kalau wae roh akeh to, kalau luwih napa? Itu beliau bejo karena sampai umur pinten? 90. Bisa kalian sorry ngatos. Nah, artinya kalau cerita, jadi ketika Rasulullah ditakdiri suami namung 63 mawon prakteknya 62 karena itu 3 itu sudah dibulatkan ditambahi hitungan tahun. Tapi nak jumlahnya itu hanya 62. Pinten hanya pinten? 62. Iya. Itu Abdul Qadir masuk. Terus ketika beliau sepuh terus menangi kematangan ilmiah karena beliau belajar banyak terutama saking Imam Junaid, masih belajar naskah-naskah ulama-ulama dulu, makanya polemiknya beliau itu ketika zaman Sugeng itu masalah wong sumpah ibadah sing ra ono wong liya roh. Terus ibadah bernilai sak lawase lawas. Sama khulasu. Terus kesimpulannya piye? Tapi kalau dinten yo wis dene tawaf ping 7 ning nggone Ka'bah ra ono wong roh ngene. Cek untung sampe Qadir pas iku cek Ka'bah to sepi. Terus saiki dekne Sugeng ono nazar ngono pusing. Lah piye carane tawaf ono wong ra roh? Lha iku nunjukno bahwa salime Abdul Qadir kira-kira mau ditakoki saiki jawabe ora ngono. Lah piye dekne cek iso jawab. Iya. Lah niki kula nunjukno. Maksudnya kalau ngomong iki mboten enten wonten kaitane mbek sing pertama. Nak ngono dekne dadi wali baru kae ngalim. Mergo pertanyaan ning gone Abdul Qadir banyak masalah fikih. Masalah termasuk kafaratul yamin. Lah wong sing terkenal wali saiki ku disebut yai. Kula niku nglanggar sumpah kafare napa mriyang sing ndene sane tore kok. Padahal dulu wali-wali ini biasa polemik tentang bakas kafaratul. Artinya dia orang fikih ya biasa saja dia bisa jawab karena dia orang alim gitu. Mulane sing disebut Abdul Qadir ketika dia jadi orang alim pertama disangsikan orang Baghdad, kamu harus memaklumatkan diri. Ala Aisyah tamadzabta, kamu bermadzhab siapa? Terus dia bilang Imami Ahmad bin Hanbal. Tapi Imami fil fiqhi Asy-Syafi'i. Wong Baghdad tadi ya gitu jelas. Tapi sementing ke jogo ngomongno dadi imam dhewe mesti begitu kan. Jadi dia menangi dicurigai. Di keluar ada fatwa Anis Abdul Qadir samenten. Itu fatwa fikih. Jadi dia kalau sampean belajar itu ya ketok biasa sama boten sing seru-seru terus pitik terus kluro boten. Sing kok roe kan sing seru-seru. Lah sing moto manake wis ra iso keramat ngono tapi untuk pitike lho. Cek enake. Kula sing belajar manake paham ra untuk pitik sing ra paham mau maca tok ra paham. Iku warahmati wasiat kula sae. Aku protes ora olah. Lho nek ana kiye ngalim protes yo bento ora roh. Allah iku nek rahmat ku jembar wong sing ra beralah entuk ya iso wae. Wong warahmati wasiat kula sae. Jare kancaku. Untung Abdul Qadir keramate pitik. Lha dhisik nak wedhus sing mana kuat. Lah iku umpama kejadiane wedhus ta sapi kapok sing mana kita. Untung pasti kejadiane mbok pitik napa? Ya, paham gitu. Niki penting. Penting jinan roy. Dadi wau paham ya dadi min sain niku napa materi. Terus Bani Israel itu genetik. Mulane teng mriki Israel artinya sinten ya? Yakub. Jadi bangsa Israel itu nama nation, nama negara. Memang yang secara genetik mereka turunan Nabi ya Bani Israel. Tapi tidak bisa kalau semua ayat Bani Israel maknanya bangsa Israel. Ya tiang Yahudi, tiang Madinah, tiang Mekah, tiang Pundi mawon angger genetik Yakub, nggih istilah Quran ya Bani Israel. Nggih bukti paling gampang nih Rasulullah uripe teng Madinah. Nabi sugenge teng Madinah. Dialeke Nabi dadi tiang Madinah. Iku angger ana wong Yahudi, mbek Rasulullah disebut ya Bani Israel. Iku nunjukno anak maksudnya buatan Israel nation, buatan Israel negara. Paham ya? Terus itu yang dikatakan kategorikan atau sidina bil azimah rota ini itu Bani Israel yang dari genetik atau apa? Ya genetik. Maksudnya pasti itu genetik. Yang nanti saya kira genetik. Ya anak marota ini malah wis ber. Kan kalau darani marota ini ngaten iki. Bahasa Arab kula balik nek Jawa Mesir. Marrota ini artinya marrotan bada marrotin. Jadi bahasa Arab itu lucu. Jadi kalau saya bilang, misalnya ini kalau dudono beberapa perbandingan. Ya kalau wawakan tak hadis bin Anas. Saya itu belum pernah baca Quran kecuali lafaz yang sama. Baik itu muradifnya, sinonimnya. Atau lafaz mana tak ulang sampai sekian kali. Nah kalau nak dibantah wong ora trimo. Kula lah sebagai manusia nggih mungkin salah. Cuma luwih yakin nak sampean luwih salah. Mergo pikiranku sederhana. Wong aku sing ngalim sinau terus iso salah jenenge manusia. Apa meneh sing ora tau napa? Jadi kula ora kok
Orang tawaduk ya gelem tapi terus pikir-pikir kula masalahnya. Imam Syafi'i nak dibantah nggih ngamuk. Imam Nawawi nak dibantah ya ngamuk. Nate Imam Nawawi dibantah mergo nyarai kitab wasit itu salah. Kitab wasit karangan Imam Ghazali. Imam Ghazali sekitar tahun 500. Imam Nawawi tahun sekitar 700. Nyarai itu salah. Salah kutip. Muridnya ana sing cerdas. Ya ini salah kutip. Kaifa akhta tu waqat qara'tu arba'ami ati marrah. Aku kok salah tak waca ping 400. Jadi nek ping ngutip wasit itu maca ping pinten? 700. 400. Dal kita wasit gede sak meten diwaca. Lah kowe sering semakna macane Quran sering kula lho. Beda lho kowe maca mek yo wong sapi maca sampai 400. Mau lagi sak menten. Jadi misalnya gini tak contoh. Istilah marrotain itu maknanya bahasa Arab itu kok ora kok dua ambalan. Nak dua ambalan berarti Israel saiki malah gak mlebu. Mergo sing dicetakno ning kitab ku Hebukat Nazir Bustanasor iku zaman Nabi Uzair. Zaman Tolut Jalut. Berarti wis bar. Malah repot kena muni paham ya? Nak muni marrotan rong ambalan. Tapi marrotan niku nak cara bahasa Arab iso artine marrotin. Mergo marrotan berambal-ambal. Jadi marrotan ba'da marrotin. Jadi koyo farjiil basorokar roten. Ora kok rong ambalan tapi karotan ba'da karotin. Malane Imam Suyuti nafsiri karoten ini karotan ba'da karotin. Ora kok rong ambalan tapi sak ambalan dibalinnya sambal. Malane nek ana bojone Nabi kok salah, utawa kiai salah, utawa hafid salah, iku dosane dobel. Mergo zaman urip servise nggih napa? Dobel. Jajal ya, wong matun iku esuk nganti sore untuk 20.000. Wong semaan ngiyup untuk 100.000. Mana kula nate, lho ini mboten iki peringatan kanggo semaan ben sadar. Kula niku untuk kisah nyata ngeten. Bojone lek cilik Tuban. Iki kisah nyata ben kowe roh, ben ditawadu. Yen ilmu kudu diterangno. Bojone lek iki semaan, niku krungu keluargane kudu debat. Sing jare sing lanang kok nyangoni 50, jare sing wedok kok nyangoni 20. Iku krungu sing semaan iku krungu. Lah sing wedok alasane lho ya le Pak, kok 50 kok akeh banget. Wong matun mah anak sing 20, padahal iki ngiyup. Iya ya. Nah ketemu wong sing ora roh Quran ku dadi ngitunge ku. Wong muli wae esuk sampai sore 20, padahal mana. Kowe, asing lomo malah luwih 100 gitu. Lah kira perbandingannya gak ngeluh. Iya, Mbak. Iya, perkara apa? Iya. Kowe ben ro, ternyata ndak semua satu keluarga sepakat nyangoni. Mungkin sing lanang lho enggak, sing wedok ora, atau sing wedok seneng Quran sing lanang. Ora iku kira-kira dhewe hasil. Semur dikafaroi piro iku. Ben ro sampean. Buatan ben roh hukum. Ngene wajib sedekah pentingnya dari Nabi wajib zakat ausakun nas kotorane manusa. Mergo kabeh dhuwit sing kamu dapatkan pasti sebagiannya itu dari kekacauan sosial ini. Ngene wajib zakat wajib sedekah. Kula terusaken. Israel itu marrotan. Kalau dudono beberapa lugat tentang karoten sing muradif. Ya nisa an-nabi lastunna ka ahadim minan nisa. Ini tapaituna fala tasduna bil qaul. Fatma alladzi fi qalbihi maratu wa kunna qalam. Kalhasil bojone nabi niku nak bener, nak apik karena tokoh. Sekali nglakoni apik sitok ganjarane dobel-dobel. Nggih, mergo bojone tokoh. Misale kados kula wong alim mulang. Ganjarane dobel sing ngrungokno akeh. Wis pancen takdire wong alim tokoh iku nak apik ganjaran double-double. Mergo selain dekne dhewe apik ditiru wong akeh dadi sunnah. Tapi sekali selingkuh utawa dosa utawa maksiat, dosane double. Mulane Quran itu adil dengan mayyati minkunna bi fahishatin mubayyinati yudu aflahal azabu dzikr. Nah ini bahasa dzikr. Dosane ditikel rong tikel. Lah rong tikel nak sak tikel 15 gunung. 30 gunung kan. Masalahnya ini contoh berarti marroten karoten itu ora iso kok. Kalau contohnya apa gitu, jadi ada Islam marroten, karoten, defend. Jadi misalnya kayak iki Quran, iki wis 604 halaman. Rata-rata Quran di Indonesia halaman itu 604 halaman. Tak tumpuk kayak kitab sawi iki, misalnya iki 300 halaman. Bang darani mau 2 tumpukan kitab. Berarti 2 tumpukan kitab. Sawangannya 2, tapi hakikatnya 600 kali 300 halaman. Paham ya? Lah podo. Jadi tekan nggonku, aku mengesano bolak-balik. Lah bolak-balik ora iso artine loro, iso ping 100 wong bolak-balik. Lah marroten di fan karoten iku iso ngono artine mulane bener Imam Syafi'i. Kowe nak pahami Quran, iku delok dialeke wong Arab.
Dadi kowe ora iso ngatokno marotan mergo istis apa? Tasniah. Artinya apa? Dua kali rai. Paham ya? Jadi yudo aflahal azabu farji'id basorokar rotain. Oh, nah istilah latus itu nafil arti. Kira-kira nak pengen memahami Quran yang itu waca bareng mbok waca goleki ayat sing sepadan. Terus goleki muradife. Wah, nak ra wong alim sing duwe nyali ora seneng duwe. Nek sik seneng duwe, seneng pengaruh. Kowe misale diundang wong ra teko engko namungi gelo sik pikiran, napa ora gelo blos tenang. Gelo beneran ra gelo beneran ora tak pikir. Wis ora tak pikir. Ya ora terlintas pancen. Wong gelo ta ora. Malah aku nak metu sombong ku lha kowe gelo aku ora malah nek aku gelo mbok ganggu malah kekualat. Ana metu sombonge, Mas. Ya mergo ubut ya memahami Quran iki wow. Selama ini maroten wong ngartekno iku rong ambal. Ya tapi rong ambalan saka kata ambalan sak ambalan iku wis sak. Terus pirang piye? Ya mau misalnya kula darani bedi rene bolak-balik. Bolak-balik artine loro ta berkali-kali. Quran sing ana Islam itu ya faruji ilba suraka. Kowe nek ora percaya gawenan kuwi apik ngendikane pangeran. Wis saiki iki delok mulai alam dhuwur sampai alam napa? Farji ilbasara karrote ini yang kolit ilegal basaru khosya mesti mirip patem balik tanpa roh cacat disebut hal taromin sudut kira bakal roh cacat langit senajan to langit dulu bolak balik berkali-kali beratus-ratus kali tetap hal taromin sudut kira bakal roh cacat jadi juga bojone Nabi diintimidasi pangeran aku yang nganti maksiat atau selingkuh atau dosa itu yudo aflahal azabu ora kok kowe tak siksa azabeni gak iku ringan azabeni napa yudo aflahal azabu la bani Israil kok ngene wis le Quran latut sidu nafil ardi marroten kira-kira artinya rong ambalan apa berambal-ambal bolak-balik aku paling angel paham di Quran jadi lafat-lafat ngene iku golekno muradif iki kula balen malih golekno napa muradif engko nek dari sekian muradif terus kowe roh tapi ranti nyali aku lagi. Oh yakin aku ranti nyali. Sedang ranti nyali. Bola ini yo kangelan, mahamine yo kangelan. Takok wong takok yo ora ro pisan wae salah. Salah. Para menen ana wong khusuk jawab terus meyakinkan. Masuk dunia saiki rusak astagfirullah. Malah jawab ora hubungan. Takok ilmu malah dijawab dunia saiki rusak napa? Iya hubungan. Kowe ra sing dosa malah menen apa? Dunia rusak mulai di orang nakal yang mulai di itu akeh maksiat. Zaman kau bila sono pembunuhan kasusnya wedoan mulai di kasus sak wedoan. Ah non kasus ngira wedoan mulai di sunai pengen kau lagi saya. Ya kau bila tukaran bacaan perkara apa? Tuh berebutan apa? Mulai di itu sunai pangeran itu. Ani min asliya jika katabna ala apa? Bani Israil annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin Faka anama kotalan nasa nabo sami. Man ahya hai faka anama ahyan nasa. Nah, ngono dosa ora iso cilik. Mergo jami agak. Lho iya, misale dhisik ora ana hafid sing semaan untuk dhuwit. Kabeh darani kepen ikhlas nak ngaji Quran setengah papat. Golek ridane Allah ora ana sing roh kecuali setengah papat. Bisa ora ana sing wani semaan. Nganti kiamat wong ikhlas kabeh. Berhubung ono sing marah-marah ae. Mesti pikiran dhisik ya wis ngono mesti semua warning, peringatan ning gone wong mesti dibantah dhisik ya. Ngene. Jadi semua kesalahan mesti ngesnatno. Inna wajadna abana ala wa inna ala asarihim. Dhisik wis ngono wis karek Padahal nek diceritani ngene ra siap Mas Afif. Bisik-bisike iku wong hafal Quran sing ikhlas-ikhlas ku nak ndres jam 3 bengi terus maca Quran nganti khatam fi salat. Yo krungu asine crita ngono yo krungu. Yo aku yo fair, semaan entuk dhuwit yo ono, dhisik-dhisik ono, guru-guruku yo ono, wong tuaku yo ono kabeh aku ngakoni. Tapi yo ono crita. Paham ya? Bisik-bisike wong hafal Quran sering ngatamno Quran fi salat. Lah anak kowe adil ya iku ya lakoni pisan. Dadi misale ana dosa iku seim. Lha masyhur, sapa sing ora Imam Syafi'i ngatamno Quran bis salat Abu Hanifah ya surat kuat. Kula terakhir krungu wong ngatamno Quran bis salat itu badhe nyati
Pandai gelas pulau terakhir wong. Ya mungkin ana tapi aku ora tapi sing masyhur niku kebetulan yang ngelakon ini ning sholat banyak. Tapi mungkin di luar itu ya. Kulo boten ate khatam, jane kulo namung maca rong ayat, tapi gitu sholat urut tapi. Kulo maca Quran khatam tapi urut. Yang saya sholat paling 3 ayat, 3 ayat. Jadi kulo anut ulama-ulama riyen dadi sak delok tafsire sampai paham sampai kulo sholati. Lan kulo pede tenan ana nafsi iki. Sak pede-pede. Tak wedene. Maksudnya tak tasirno ning pangeran, tak sholatno nggih. Pede. Nah, kalau nak dibantah ngamuk Imam Nawawi. Ada mau tawasin ping 400 itu. Lo coba sampean kok bantah piye? Kowe istilah marroten coba. Saya itu langsung eling 3 istilah yang dipakai Quran. Ono marroten, karoten, ndik. Lu nak ras durung kurang dipikir kan? Karo kan? Wah. Oh itu terus dan lewat pola Quran tadi. Bahasa itu kan bisa dipahami lewat pola. Lewat pola tadi kamu akan tahu, oh ternyata ada harus 2. Paham ya? Terus kamu menjadi yakin ternyata ada harus 2. Ini faruji'il basarokar. Imam Syafi'i enggak delok ning Imam Syafi'i karotan badah karotan. Nah, ini berkali-kali. Padahal lafate tasmi. Itu paling angel. Jadi nak takokno katoken, oh nak maroten yo iso wae mulai babai dhisik tukang rusak zaman Nabi sinten Yakub, tukang ngakali. Nabi Yakub ora cerdas ya, tak critani. Nabi Yusuf itu dijak dolan mbek dulur dhewe. Jadi Nabi Yusuf itu dulure mung sitok, jenenge Binyamin. Jadi dulur kandunge mung pinten? Sitok. Tapi dulur liape niku songo, pinten? Songo. Sejarane itu, sampai itu 8 songo padha ora. Sama kok gara-gara kan ahada acara kau kaban itu piro. Nak dihitung lebokno bapak ibu kan karek songo. Songo kalong loro karek 7. Mbah terserah padha ora royo. Moe intine iku sing dulur kandunge mbok Bunyamin tok. Ana semono Bunyamin atau Bunyamin. Lha iku Yahuda wis pinter. Pak ya Yusuf amen ning omahe kula jake dolan teng hutan. Jadi jenenge dolan iku ya golek hewan, golek apa wae berburu. Ana semono nartai boten nartak tapi napa nartai. Banyak juga sapa yang baca nartai. Nah, kita kan arsil humana hutai yatak wayal ab. Sebagian kira aku nartak wanal ab. Tapi kira asing didukung makna itu nartai. Kosoko kata irta'a yartai irti'aan. Maknane mangon napa? Jadi dijak dolan. Tapi nak kira kita kan bisa yatak wayal ab. Atau nartak wanal ab. Alhasil tidak. Bareng dijak dolan hasil keputusan itu dipateni. Mulane ora ana wong saleh kok Yahudi wong saleh. Mulai riyen nganti saiki. Engko bolak-balik ketika keputusan dulure dipateni itu jari Yahuda kala kok ilmu latak tulu Yusuf. Ojo pateni, mateni kegeden dosa mateni napa? Iku tujuh nang Yahudi ku nalar. Pangeran apa jagal ojo, mateni dosane. Dadi wa alquhu fi wa yabatil sujubi. Iku aja yal takut rubah bisa yaro. Cemplungno ning sumur tapi sumur sing potensi ana wong liwat. Dadi dekne ku yo kaya wong Jawa tega larane ra tega napa? Pati. Lho ora asal sumur sing yal takut bisa bisa. Artine sumur sing potensi ditemu wong. Lah mau dicemplungno sumur sing mati sing ora ana wong liwat kan ya padha karo mateni kan. Tetapi wong Yahudi jek muni ngene, wa takun badi kauman solihin. Tapi sampeyan saleh meneh. Pokoke gelo diekspresekno nek bariku soleh mana itu buat aku numbati komen soleh. Aku nunjukno nak wong Yahudi gak tahu ora soleh. Tetep dekne kepikiran itu. Makanya saya pernah baca polling di Amerika di Eropa. Belum ada bangsa religius kayak Islam dan Yahudi. Wong Yahudi diruwangi sugih demi bela agama Judaisme. Wong Islam diruwangi sugih ilahi kalimat itu. Bangsa paling religius mau karo Islam ya. Liyane iku do sugih pribadi. Orang Islam Yahudi kompetisi lah yang amal foto-foto menganggarkan uang untuk agamanya. Terus kalau ilmu kebabai di saya mau takut nebati kau apa nabo? Allahumma ja'alil Qur'an. Apa jenenge? Mbon di salap tenggene alas walhasil terus dicemplungno. Terus dia mulai ngangkat. Dia supaya Yakub percaya. Walhasil terus yang mau kelambine dicoplok dikai darah wedhus darah kijang. Kode bapak wajah abau misyai. Wajah ala komisi vitamin apa? Iku wis cerdas. Zaman iku wong lugu wis iso ngakal piye supaya memutarbalikkan fakta, mengesankan nak ya Yusuf dipangan seri. Itu kan butuh kecerdasan.
Zaman iku lho. Kowe saiki wis isih lugu kok. Wis ngerti nak proposal ra pantes ditandatangani lah. Akhirnya masalah berarti lugu kan kowe. Goblok. Paham? Zaman iku wis pinter ngakak. Bareng Nabi Yakub delok, dia ini luwih cerdas Nabi Yakub. Aku pengen kenal serigalane, cek berperadaban nih. Masa apa mangan anakku kami dicoplok. Dan titik mana ada bau dari negara cerita-cerita tarah gede mak ada bau cek berperadaban nih serigala. Apa mangan anakku kami ini dicoplok. Mereka gak roh. Bekas cakarane nopo serigala. Mestinya nak dipan serigala kan tak kambine nopo. Man jere auto waduh lali gak nyuwek. Jadi menunjukno nak kejahatan niku mesti ana kekurangane. Wong karuan muni dipangan serigala kok klambine Nah dari Nabi aku ben kenal serigala. Cek duwene peradaban apa mangan anakku wae. Ditoplok. Kakak dirama. Nah, makanya terus Nabi Yakub langsung di kesimpulan orang arah bal sawalat lakum anfusukum amro. Mesti kejadian itu mbok rekayasa. Mesti kejadian ini mbok rekayasa. Nabi Yakub karena dia nabi sadar kodok-kodok menginginkan fasobrun jamil. Itu hampir semua ahli tafsir sepakat kenapa dia menyebutkan fasobrun jamil itu. Nabi Yakub juga diteror Tuhan, dimaki-maki, ditaubah, dimaki-maki. Ketika dimaki-maki ya dia sadar, makanya dia milih sabar. Ini ku masyhur tuh ahli dari tarikh dan ahli tafsir, dia ketika di kamar diteleponi malaikat, Yakub, kamu tidak usah ngeluh masalah Yusuf terpisah dari kamu. Kenapa ya malaikat? Saya menyampaikan amanat dari Tuhan. Aku tak tahu lah nyembelih anak sapi dengan ibu. Nabi Yakub terus eling. Iku ibuke nangis ya Allah meskipun Yakub tuh kekasih jenengan, tapi nyembelih anak kula teng ngarepe Yakub ampun pateni sederenge terpisah sang anak. Ben roh rasane kaya apa terpisah mbek napa? Iku asute sapi didengar tuh. Akhirnya dia diajak terpisah sang itu Nabi Yusuf. Makanya reaksinya Yakub itu enggak frontal karena saat itu juga diteror Tuhan diingatkan kesalahannya dia ketika makanya terus pakai oleh adil sapi menyusui terpisah dari apa anaknya. Sing jadi kita menyusui itu oleh terpisah. Ya gara-gara itu selain secara fatwanya Rasulullah ngoten memang asal usulnya sejarah Yakub disiksa ngoten kok nate nyembelih ijel-ijel ku anake sapi ning ngarepe napa mbok. Protes kena diakali, sebenarnya ngarani ngarepe ya iso ngono. Jenenge terpisah tetep napa? Terus menulis fasobrun, ya, dia ada ketika diingatkan Tuhan itu tidak banyak. Lalu terus inama asku berarti wabusi ilallah. Aku mau matur kesusahanku, kegalauanku mau neng Allah. Karena ini memang pas komunikasi dengan Tuhan itu dimaki-maki, disalahkan. Kenapa? Disalahkan. Makanya reaksinya dia tidak terus dulur, alih dulur, ini tidak dia langsung fasobrun. Itu Nabi itu paling cepat ditegur Tuhan. Jadi kalau salah langsung ditegur, kalau salah langsung ditegur. Sama seperti Nabi Ibrahim, kalau nanti cerita, kalau mau tentang kitab hikam Nabi Ibrahim nganti kan nyembelih Nabi Ismail gimana? Anyar-anyar Nabi Ibrahim jadi Nabi. Seneng-seneng ngiyai kan semangat, amar ma'ruf nahi napa? Tidak baru tahu semangat. Ketika beliau diangkat di alam malakut, disebut wakadari kanuri Ibrahim malakutas samawati. Ketika dia diangkat di alam malakut, terus sampai Allah tidak melakukan. Dono wong tukang zina, tukang mateni wong. Iku kawula. Aku gaweane zina mateni wong. Cara kowe pateni wis. Wong mangan rezekine jenengan tapi ora ngergani hukume. Pengiran dipateni. Itu ribuan. Masuk kampung lagi tukang minum, tukang merkosa. Cara kowe dipateni mawon. Wong mangan rezekine jenengan. Kok napa? Durakani jenengan. Ini versi kitab hikam. Terus ketika dia dikon nyembelih Ismail mikir, Gusti hada samratu fuatin iki berarti saya kenapa kau nyuruh kenapa disem pangeran maki-maki. Kowe gak ele. Ketika kita angkat ning alam malakut, iku anggere ana wong ngecewakno agama mbok kon mati. Kowe ora apa-apa mergo iku anak. Engko aku zaman kowe ngongkon aku tak pateni ra tak pikir kok kowe saiki tak kongkon mbok pikir. Iku mulane terus tarwiya ilang. Zaman kowe usul ngongkon mateni iku ora tak pikir. Kok saiki aku ngongkon kowe mbok pikir. Apa? Tapi niki anakku lho, padha iku ya makhlukku aku matam gak gelo. Wong mesti gawe aku ya, apa?
Sing gawe aku kowe enak kare usul kon apa? Karena cerita ini Rasulullah nak ngadepi wong nakal-nakal, Allah mahdi qaumi fa innahu la ya'lam. Harus ada jeda, harus ada peringatan, disosialisasi, ditarbiyah. Disosialisasi nopo ditar. Makanya masyhur surat Taubat itu akhiru suratin nazal. Surat Taubat, surat baru akhiru suratin. Jadi tidak ada kemungkinan mansukh, tidak ada kemungkinan apa. Iku wae terang-terangan masalah peradaban. Ini disebut dengan ayat wa in ahadun minal musyrikin tajaru kayu fa ajirhu hatta yasma'a kalamau. Nah ana wong kafir njaluk akad amar, mergo kepengin mempelajari Islam fa ajirhu. Ya slametno hatta yasma'a kalamau. Dia diberi hak belajar Islam. Kau nak belajar Islam boleh nih milah kafir ora, tapi cuma ablihu mana. Harus kamu jamin kamu dari kafir anahum kaumul layak. Karena mereka orang yang tidak tahu. Jadi main pukul itu tidak ada dalam tradisi. Makanya saya jamin ayat itu tidak mansukh. Kenapa saya mengulang? Karena kalau beda dalil lakum dinukum waliyadin kan ada potensi nopo mansukh. Karena surat Makkiyah, surat nopo. Tapi yang pakai saya dalil tadi surat Baroah, surat yang la yatatarruha nasrun. Paham ya mergo surat nopo? Madaniyah. Lah Nabi Ibrahim riyen main pukul wae ngomong maksiat kan mateni. Lah kenapa Nabi Muhammad tidak niru itu? Karena perilaku Nabi Ibrahim ini disalahkan Tuhan. Akhirnya Nabi Ibrahim nangis. Jempol Gusti kula sembelah. Lepas mantep disebut Arafah. So, ternyata dia ini kan nyembelih anak itu berbanding tahu usul kon mateni. Kaulane Allah tidak boleh itu kaula aku yo gelo. Kongkon mateni. Pulau cerita niku nangis. Niku nyata. Wis saiki nyata, mulane saiki wong nek di anak putu mesti tambah bijak. Dene tambah rapi jago pintu-pintu niku. Saiki nek ana cawe wedok wae kek katokan cekak numpak GL Pro. Anake sapa? Cawe wedok kok ngono, ngeler-ngeler susu ning gone sak enak. Tapi bayangno misale iku anak, ta pacare anak, ora usah anak, pacare anak. Calon mantu mah. Mesti kok ya wong ben tobat. Lha iya, pasti kritik kita pada maksiat karena tidak terkait keluarga kita. Itu pasti. Sekali terkait keluarga kita, pasti mbok jaga kritik Anda. Ternyata keantian kita pada maksiat itu mergo ora ono sangkut pautnya dengan kita. Dengan keluarga. Sekali ono sangkut paut, mesti dipikir. Karena ono alumni pondok pinter, foto kritik Gus ing pondok rapati pinter. Dene ora urung roh rasane. Urung roh rasane. Jajal misalnya saiki dekne duwe anak. Terus rapati pinter. Terus maklumi. Mari tak kon mergawe terus mondok yo pasal kowe kurang mulane yo. Tetap dia kecenderungannya maklumi. Awalnya wis. Tapi ketika orang lain kecenderungannya pasti tidak malu. Tidak. Saiki kowe dibojo judes. Mergo kurang mbok cuwuti hakikate pancen tenan kurang iki. Mesti kowe mengkritik. Cawe kok judese ngono ra maklumi sing lanang. Saiki diwalik. Anakem dadi bojone wong judesi sing lanang. Mesti komentar ora judes piye, mari sing lanang yo ngono. Mesti ora mungkin, mesti. Nah iku eling-eling. Lah padha Nabi Ibrahim semangat ngongkon mateni wong maksiat mergo ora anak. Mergo ora keluarga. Umpama sing maksiat keluargane mesti kon ngekeki tempo. Buktine bapake dhewe kafir mek pangeran jalur sepuro Ibrahim. Mergo bapake astagfirullah ka rabbi innahu kana bi hafiya. Ku nunjukno wong mesti rapi. Aja jal karo hafid sing kedunya mesti mbok kritik. Enak kanca makrab sing ngajak marung kowe. Iya nek kang yo nak ngene ra duwe. Mesti cocokane wong. Wis ora munafik wis parae. Lho pentinge ngaji mbek aku jujur, aku ora tau nak tutup. Ayo kowe ketemu kiai tukang proposal wong liya lho. Mesti mbok kritik kiai penggawe napa? Jajal sing entuk kancamu akrab, kowe diutangi ora usah dikeki. Entuk utangan 5 juta wae. Yo ngerti nek iku dhuwit napa? Terus maklumi, yo Kang dhuwit nego. Gak manfaatno kowe dimanfaatno wong kafir kok. Biasane alasane kono, sing masyhur alasane kan. Nah intinya itu kritik kita pada kemungkaran itu pasti karena kebetulan yang melakukan mungkar tidak keluarga kita, tidak orang yang terkait dengan kita. Itu pasti. Iku hikmah ngaji ben ora perbandingan. Ben ora napa? Mulane Rasulullah disebut Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Karena Rasulullah itu tidak pernah salah. Ibrahim tahu salah ngono, Musa Nabi ora tahu salah. Ini ketika ngadepi wong kafir-kafir cek anak rasa anak itu dengan Allah mahdi qaumi fa innahum la ya'lam. Jadi sing ora keluargane lagi dimaklumi mergo fa innahum itu hanya Rasulullah.
Wah liyane iku main pukul lah. Karena Nabi Nuh masyhur bila tadar alal ardi minal kafirina. Iya. Naka intazarum yudillu ibadaka wa ala ila fajiron. Malah ngecap Gusti wong kafir pateni wae. Lah anake ana wong kafir ora dadi kafir. Parah Nabi dari walaya itu ila fajiron. Umpama dia anak darah kok bapake. Oh parah Nabi Nuh parah. Padahal Nabi Muhammad ketika wong kafir kuras sampai di bebi gunung, mereka kok kafir ya Rasulullah. Ya kafir, tapi soalnya anak turunnya gak. Arju ayyukhrijawah min aslabihim ma ya'budu. Iku masyhur. Aku arep-arep sangka anak turunnya dadi wong Islam tenan. Kulo apal nasab. Abu Jahal iku kafir, matine kafir. Tapi duwe anak alim-alime sahabat iki terima. Mboten enten sahabat sing alim tafsir kados iki. Kulo piyambak ngantos sakniki sering kawasan mbek iki. Iman itu rata mau Quran khatam deh. Nak mau corong ayat itu gebrak saking soleh. Anak itu. Mulane ono tabiin jenenge Ikrimah. Tabiin ono jenenge Ikrimah. Mergo tafaul mbek Ikrimah. Si alim-alim tafsir Ikrimah bin Abi Jahal. Terus diwaris tabiin yo jenenge Ikrimah. Iku tafaul mbek anak sinten? Iku kan nak Fatihah ila Ikrimah bin Abi Jahal. Gak lucu lho. Wah, cuma. Saya tak suka sahabat alim sing anak wong kafir. Khalid bin Walid masyhur. Sapa sing ora Walid bin Mughirah? Ceritane dilebokno Quran kalla innahu kana li ayatina anida ta'rifuhu sa'uda innahu fakkara wa qaddar fakutila kaifa qaddar summa kutila kaifa qaddar itu teng Walid bin Mughirah. Bapake saking gendone dadi asbab nuzule ya iki. Lha iku duwe anak sinten? Khalid. Ayo, Abu Lahab kurang populer. Dia anak solihah jenis Darroh. Ana sing maca Darroh niku Darroh. Darroh niku solihah itu sahabat. Dia niku hijrah teng Madinah. Kuwabe pertama cawe wedok mencibir Darroh. Mergo anake Abu Lahab. Ya Darroh, kowe ora perlu Islam, gak ono gunane. Bapakmu sing turun ayat tabat yada. Iku tangisan. Terus Darroh matur Rasulullah. Ya Rasulullah kula dimaki-maki sahabat jenengan, kula nu anake sinten? Dari kanjeng Nabi. Ora Darroh, kowe iku wong salihah. Sampeyan kowe ning swarga be Aisyah be Fatimah. Kowe iku dadi mukminah baru kae dunya. Aku bapak era untuk bapak elah untuk nopo anak. Lha niku mujizate Rasulullah nganti saiki. Wong saiki TPK teng kota, nak teng desa ora ketara, nak teng kota. Bapake ora iso salat. Ya ora poso. Gara delala anake melok TPK. Anake yo poso yo salat. Kulon bolak-balik diparani bapak-bapak wali murid teng kota gede. Kulon sakniki salat, Gus. Isih anakku. Tapi bapak iku jenenge wong mesti sayang anak. Sak cilik-cilik cawe wedok umur 7 tahun, umur 4 tahun, 5 tahun udah poso. Bapak era poso takon, "Pak, kok gak puasa?" Baru kayak Kanjeng Nabi nganti saiki jadi bapake ra iso maca Quran. Sing kowe tau bapake ra iso maca Quran, baru kayak TPK. Nah, jangan nganane TPK yo mergawe barang kok bedi barang. Mergawe kegiatane wis. Lah pengen kiai dilempar publik ya ora mesti payu. Di kiai ono loro. Kiai lembaga, makanya dadine kiai kudu gawe lembaga sih. Lagi wong anggap napa? Kiai. Ana kiai ning pasar bebas, Pak. Dadi kaya aku ning Yogyakarta kiai ning kene kiai mergo wis ning pasar bebas lah wis tetep dadi napa? Kiai. Lah nek kula pindah Jakarta lah tetep dadi kiai. Mulane cara bangun nak guyon ana kiai NU, ana kiai dalam NU. Nek kiai NU dadine kiai mergo dadi pengurus napa? NU. Kan otomatis diundang napa? Kiai. Sekali ra pengurus NU ana kiai sing ning anu pancen wis kiai cuma jabat ning anu. Misale ra jabat lah ya tetep kiai. Iki tes sik bet angger ya sanem bubar kok wong kok tetep ngundang kowe apa? Kiai. Ya berarti kiai tenan. Tapi nek ayasane bubar kok ini bubar. Ini bubar. Kopi. Mun kula tanan pira wae? Ikrimah bin Abi Jahal, Darroh binti Abi Lahab. Ummu Habibah itu di Islamis dari Abi Sufyan. Abi Sufyan itu Islamis Fathu Mekah, napa? Tak urip-uripe Abi Sufyan kafir. Tapi zaman dedengkote kafir Abi Sufyan, awal-awal Islam Ummu Habibah menapa? Islam. Bahkan melok hijrah teng pundi Habah. Dadi nunjukno dungane mandi, dadi wonten Ikrimah, Darroh, wonten sinten Ummu Habibah. Saat itu ketok ramati Rasulullah, mujizati Rasulullah. Saat itu kuatah yang iso maca Quran, anaknya bisa maca. Bapak era poso, anaknya. Lah itu rapopo. Alhamdulillah Nabi Muhammad ranut Nabi Nuh. Nunjukno nak teori Nabi Nuh salah.
Dan dia kan ngecap dari angker wong kafir wala yalidu ila fajirong. Anake maling mesti dadi maling, anake lonte tetep dadi ngawur benda payah. Maksudnya dibanding Muhammad banding gue luwih bener. Ya tapi memang gitu mimbabi hasanil abrar sayyatul muqarrab. Memang dalam hal ini Nabi Nuh itu salah, tentu dibanding Nabi Muhammad ra dibanding gue. Cuma istilah ilmu kalam mimbabi hasanatil abrar sayyatul muqarrab. Tapi ya sayyi elek. Tapi elek kelas Nabi. Iku Nabi Nuh kok ngilani pangeran, nak wong elek mesti nglahirno elek. Iku dekne ngendikan wala yalidu ila fajirong. Dan salah Nabi Nuh iki dieling-eling pangeran. Paham dieling dari sapa salah iki berbuntut panjang. Paham gak tuh kene? Salah Nabi Nuh ning ayat iki berbuntut. Niku masyhur kan hati-hati sok. Ketika semua nabi iso nyafaati, Nabi Nuh ora iso nyafaati. Kok dianggap nyalai sunnahe pangeran. Iku ngilani kekuasaane. Nah, ini ketika Nabi Nuh wong tunjuk syafaat anta abul anbiya anta awalur rasulin fi safil ardi dipuji-puji. Dengan pertama kali orang yang jadi rasul. Karena Nabi Adam kan ra iso dadi rasul, Nabi tok ada wae anake dhewe. Mulane Abul Anbiya itu bukan Adam tapi sinten? No. Mergo niku awalur rasulin fi safil ardi. Karena Nabi Adam kan rasuli sapa lah ngomong anak-anak itu. Jadi ketika Nabi Nuh ra iso nyafaati alasannya kan karena saya pernah ndonga sing gak diridani Allah, sing gak disahno Allah. Iku Rabbil tadar alal ardi minal kafirina. Lalu darani kenapa aku mau darani syariat ini salah? Tentu aku muni salah orang kok saya berbanding Nabi memang disalahkan Tuhan. Napa disalahkan Tuhan? Ndekne ra iso ditafaat mergo tau ndonga napa? Salah. Disalahkan Tuhan. Para tenan nak tengah teori Nabi Nuh misalnya kowe ana cah mondok kok bapake goblok rasa terus aja. Ndak kok bapak. Wah, yo rusak. Pemene kiai-kiai sing wis sepuh-sepuh niku aku wis menangi lho. Pemene sak mbahmun, sak bapak, sak kula menangi. Misalnya angkatan pertama kalau latihan nyai, sampeyan aku nyai meh mati kan wis angkatane anak. Terus misalnya Bung Uli misalnya anak Mas Afif kok persis pikirane. Ngandur gak duwe reso terus lho kok bapake kan mesti terus pikirane. Tapi untungnya itu Nabi Nuh dianggap salah. Dianggap napa? Salah. Ora mesti gitu. Karena Nabi Muhammad apa? Mesti. Tapi nak darah Nabi Nuh wala yalidu illa fajirun. Ya ta. Tak nomor Gusti sak anak-anak. Lah anake piye ramel-ramel dosa cek cilik. Lah darah koyo. Wala yalidu illa fajirun. Tapi Nabi Muhammad ketika wong Mekah kafir dawuh napa? Ya Allah, mugi-mugi anak turune mboten kafir kados nu ketok. Kula nak ro Ikrimah. Kula sering mati Ikrimah. Mboten napa-napa sampean anut kula. Khususon ila Ikrimah bin Abi Jahal Al-Fatih. Ikrimah itu alim-alim sahabat tentang tafsir, tapi dia ini tahu diri Mas. Makanya dia tidak sepopuler Ibnu Abbas. Karena dia tidak pernah fatwa. Eling bapak ini paling. Dia enggak pernah membuka diri fatwa, tapi walim tenan. Karena darahnya darah Quraisy. Darah Quraisy itu sekali waras pinter. Khiyarukum fil jahiliyah, khiyarukum idza faqahu niku masyhur. Khiyarukum fil jahiliyah, khiyarukum idza faqahu. Wong sing zaman jahiliyah pinter, sekali Islam yo paling enggak karuan. Khalid bin Walid Islamnya terbelakang, sausé perang Uhud, sausé perang nopo? Tapi dekne capi. Luwih pinter timbang Islami sing wis karek-karek. Umar ku Islam lagi rong dino iki mane ditaker Islam sing wis suwi iki cek pinter-pinter Umar. Mergo wis genetik pinter, dia Islam tuh lewat sekian perbandingan. Ya kata saat ini dia sing masyhur karo kasus karir Armstrong. Dia pembuat film dokumenter tentang 3 agama Samawi di Palestina. Dia pembuat film tentang 3 agama Samawi di Palestina. Sekarang orangnya masih hidup. Oh, itu agama apa saja dibaca. Bahkan manuskrip paling kuno zaman aliran aneh-aneh dibaca. Sekali dia neng Islam, itu jadi penasihat Robitotul Alam al-Islam. Ya, bener. Udah roh. Hadis mau tuh hadis roh apa? Kau Islam mulai cilik roh kundangan, narapa itu kundangan grembeng malah lucu. Reputasinya jadi kiai malah naik. Drenggani kiai liang ke kalah lari. Piye orang ilmiah belas reputasi. Reputasi puluhan tahun kiai kok. Biasanya ngundang semani kok iki ono apa orang ngundang aku. Reputasi kok ngono reputasi opo. Lha misale koyo ngono ya terus puluhan tahun Islam, puluhan tahun kiai itu diduwek Islam Robino tapi dari sekian perban penting. Wah, habis tak operwo tenan. Lho nggih kados sinten niku sing masyhur Waraqah bin Naufal. Dia semua kitab Samawi dipelajari.
Terus kados ini Raja Asmifah nih, Raja Habasyi. Semua kitab samawi dipelajari kata Salman Al Farisi. Terus masyhur sekali Islam pun. Nah, mana ceritani tabar ceritani para sahabat. Ini kita sih mulut. Salman Al Farisi itu yang tiang Persia. Persian saat ini dari Iran, dari Budi. Itu alim-alime wong Iran itu Salman. Dia ini anaknya pendeta, tapi pendeta sing wis ra kanggo, pendeta ortodoks. Itu ngono. Cerita ini tentang hadis-hadis. Pendeta ortodoks niku ndekne roh kelakuane Mas Abi. Pendeta ku ya koyo kiai sing rada-rada nakal. Ana sowanan disimpen nggo kekayaan pribadi. Jadi gerejane rapati apik tapi kiai ini suka. Kang grono nebus dosa yo digodi. Sesuai dene engkar konfirmasi mbek bapake. Orang ngono jon iku pancen pendeta ora bener. Gurumu pendeta sing ora bener. Pendeta sing bener iku si A. Walhasil terus dia akhirnya ke Irak. Zaman itu Irak ya belum Irak sekarang ya Irak. Dulu bang darani Kufah, Basra. Irak itu udah ada. Bang istilahnya Kufah, Basra. Makanya Sayyidina Ali dimakamkan di Kufah, pemerintahnya di Kufah. Dulu orang nggak pakai istilah apa? Irak. Ya. Kalau di Basra ya Basra, kalau Kufah gitu. Misalnya Imam Asim itu orang mana? Ya orang Kufah. Orang menyebut mesti orang apa? Kufah. Orang apa? Irak. Dan terus sejarah. Itu satu begitu. Itu sampai 4 tahun Kak Rohani belajar 4 tahun. Di Irak juga. Walhasil terakhir itu sampai 6 pendeta entah berapa itu berkali-kali. Jadi satu-satunya hadisin tawil ke Islami Salman Al Farisi. Kila itu dia umurnya sampai 120 tahun. Tapi orang rata-rata sepakat di atas 100. Walhasil terus dia ketemu pendeta, terus pendeta yang grepe mati wasiat ngene, Mas Hafid. Saiki ora ana pendeta sing bener. Pendeta sing bener ku karek loro. Sing sitok wis mati ning gone Persia. Saiki karek aku ya meh mati. Kowe saiki ngaji mbek pendeta iki mergo iki asli, iku disebut Kristen Ortodoks. Ya jadi dia ada trinitas. Kristen kan ana loro ta, ana Kristen Ortodoks. Enggak trinitas. Kalau yang tidak trinitas ini sing dimaksud nek akhir disebut. Kalau baleni malih. Ini pentingnya ngaji Quran gini. Jadi ngaji Quran mbek wong apal ben paham. Nasrani sing dikritik pangeran, wis Nasrani sing lakot kafarul ladina qalu innahu huwal masih ibnu Maryam. Ambek sing darani innahu salisu salasa. Tapi ana Nasrani sing disebut ning akhir juz 6. Iku la tajidannahum asaddan nasi adawata lil ladina amanu yahuda wal ladina asyraku. Tapi wala tajidanna aqrabahum mawaddata lil ladina amanu ladina qalu inna nasara. Dzalika bi anna minkum qissina wa rubana wa annahum la yastak. Lah Nasrani sing iki Nasrani wong saleh-saleh, mulane wa idza sami'u ma unzila ila rasul taro a'yunahum tafidu minat dami mimma arafu minal haq. Nasrani sing ngene iki nek mbok wacana Quran nangis tenan mergo mimma arafu ndekne roh nak hak yang ini hak yang sama. Yaqulu rabbana amana faktuna ma'as. Malah ndekne ambek wong sing ra iman janggal, malah ning dikan wa malana la nu'minu billah wa ma ja'anu. Wong kok ngaji ra iman teke ning dia. Malah lucu. Dadi saking familiarnya dengan kebenaran, makanya dia tak mau orang ndak iman dia janggal wa malana la nu'minu. Lho aku ora iman piye? Berarti dia janggal karena ana wong ora. Ya Nasrani iki sing Nasrani Ortodoks termasuk keluargane sinten Salman Al Farisi. Mulane balik-balik mau kena ben ngalim koyo aku belajar satu istilah di sekian ayat. Ya mau ana Nasrani sing akot kafaro, tapi ana sing Nasrani. Lata sidan nama. Ki milih Nasrani iki. Ora kok koyo melok bentuk iki. Wong jenenge Nasrani yo elek jare sapa? Aku sering dibantah, repot bantang bentuk repot. Ketularan tenan, ketularan tenan. Ya repot terus. Kan teori gini kan tidak populer, padahal ini benar. Ayatnya jelas. Dzalika bi anna minhum qissina urbana wa annahum la yastakbirun. Walhasil terus sampai 6 pendeta mbok pinten to. Iki sing unik dari Rasulullah iki ruwana. Iku kula macane teng Musnad Ahmad. Di fi hadisin tawilin fi Islami Salman Al Farisi ini dibabkan khusus. Terus pendeta terakhir bareng terakhir mati pisan. Wah lala dekne ketemu pendeta sing mati-mati. Ana sing dikhidmati 3 tahun, 4 tahun, pokoke meh takobal Allah kabeh. Lah terakhir pendetane muni ngene. Dong, kowe saiki ora usah golek pendeta. Iki wis wayahe nabi akhir zaman turun. Wong iku ciri-ciri utamane iku pokoke dene iku wong Mekah. Terus manggon Yasrib. Namun iki ra Madinah manggon di Yasrib. Iku siji. Sing lucu cirine ngene gak to gendang. Sing lucu. Mulane ning berjanji disebut. Termasuk cirine meneh ndekne yakbalul hadiah tapi wala yakbalus sedekah. Ndekne nek dikai hadiah gelem tapi nek sedekah gak gelem. Padahal padha lho, kan padha-padha dikekno. Terus ciri ketiga iku
fi katifil aisar ana mislu baidatil hamam. Iku khotamun nubuwah. Ning gone apa katifil aisar. Cara kene apa to? Kene iku. Ah, mboten bau sing rada ngisor. Ora pas kene tapi Mas, kene lho. Walikat wae katib. Aku malah ro bahasa Arab. Wae bahasa Arab katib fi katifil aisar ana mislu baidatil apa hamam. Iku alamatun nubuwah. Wah, kira-kira nek mergawe mau sitok kepengin iso tok Yasrib. Buruh. Ana Salman Al-Farisi dadi populer. Buruh wong mau njuk opah dikeki hak berangkat ning Yasrib. Jadi dekne buruh wong kok saudagar diopahi dhuwit ra gelem. Kok kae mangan terus dikeki hak nak jenengan kula anteng Madinah utawa apa-apa sing terkait Yasrib kula melok. Yo opahi iku. Tenan yo murah seneng pedagange seneng perkara ana wong kok njuk opah. Pokoke iso lunga nang Madinah. Madinah ini Yasrib kene. Tenan enggak tuh kan barang kok Madinah. Oh, dia wong terpelajar ini tadi, makanya saya tadi cerita. Sekali Islam pinter banget, bergo Islamnya mau terus langsung pinter banget, terus mau pinter. Barang bonteng Madinah niku, dia mergawe meneh. Mau kepengen untuk duit, cara saat ini 5 dinar. Sak dinar niku 4 gram. Nah, 5 dinar sakit mas. Sak dinar 4,4 juta. Pokoknya sak dinar itu kira-kira 4 dinar. Berarti nak 5 dinar udah. Ya sakit pantas ya. Pokoknya terus dikena Rasulullah dia mau masjid. Orang mau masjid Ayuku Muhammad. Ndi sing jenenge Muhammad. Terus apa dia alane pokoke sing paling ganteng. Mana mungkin itu Nabi paling gampang aja. Sing paling apa? Ganteng. Sing paling ganteng. Ya apa ya? Abjaduhum wujuhan. Pokoke paling ganteng sekarang. Yang ngulangi sik Muhammad. Ya Muhammad, aku di duit tak sudah kono kuwi. Aku di duit tak sudah kono kuwi. Dari Kanjeng Nabi, ndak nahnu ma'asyiral anbiya. Lah anak baru sedekah. Aku nabi, jadi gak iso nampa apa. Lha iku sama rasa itu mulai. Mulai ning atine hadza waqid. Iki alamat sifat hadza waqid. Jadi benar hadza waqid. Jadi iki siji. Mulai gang beberapa hari ini rono meneh. Rono meneh, dia ning ngarepe sahabat. Mana dia kepengen diuji secara publik. Ya Muhammad, aku iku mergawe, kepengen iki hadiahku. Terus ditampa. Aku bilang, dan sampai Nabi. Ada saat ini bukti apa? Kedua. Ada ini belajar maksudnya sampai sebang. Betapa kok nak Islam betapa canggihnya sinten? Salman Al-Farisi. Barang ketiga dia pusing. Berkali-kali dia nerawani Nabi atau roh blodor ya. Ini perkara. Cara sing dadi Nabi apik bendina blodor perokokan. Lah iku sing pusing dia delok katifil aisar sing ana napa beda tuh lho. Apa? Sing mistu beda til hamam pusing. Piye ora blodor-blodor muwet dina ora masjid gak ora Nabi apa? Lha padahal alamat indikatif apa? Akhirnya terus berkali-kali gagal. Nah, suatu saat Nabi badhe wudu. Manjane menawa Nabi ya, manjane kabeh mukjizat. Nabi badhe wudu. Delalah niku jubah niku coplok. Ya mboten dicoplok Nabi, delalah niku coplok nyingkap. Orang nyingkap Salman Al-Farisi ngerti langsung iman. Langsung ekran Rasulullah nak dene kok. Rasulullah ndarani imane Salman Al-Farisi dibanding sak dunia dhuwur Salman. Kok prosesnya langsung jadi kuhulatus sahabat. Jadi langsung jadi sahabat seni. Semenjak itu Nabi tidak pernah memutuskan sesuatu yang paling krusial kecuali tanya itu. Masuk yang masyhur ke perang Khandaq. Wah nak tua kok cerdas ya, cangkem elek tapi cerdas. Perang Khandaq nak istilah Quran perang Ahzab. Perang apa? Ahzab. Mergo diarani Ahzab jamu hisbin. Mergo saurip-uripe wong Yahudi Nasrani ora tau rukun, tapi Yahudi Khaibar rukun mbek Nasara Najran, rukun mbek Kufar Quraisy. Berarti 3 bersekutu melawan sinten Kanjeng? Padahal tradisi yang Yahudi waqalatil yahudu laisatin nasara ala syai' waqalatin nasara laisatil yahudu. Tapi ana fenomena aneh, 3 agama yang beda bersekongkol nglawan Nabi disebut Ahzab. Apa bet? Ahzab. Jadi Khandaq ku nek istilah Quran apa? Ahzab. Ka ija'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. Sangka ngisor dikepung, sangka dhuwur dikepung. Kok Madinah ana Khaibar ambek Quraisy. Ana Khaibar ben apa? Quraisy. Alhasil terus Nabi wak ini tiga Nabi saya enak ide Nabi nganggep dunia wis kalah Allah mati ya sahid ya. Jadi nggak seputi ya Rasulullah kok dikepung sak monten katae ya entah ini yang Medina kalah Allah perhitungannya Nabi kul hal tarobasu nabina illa iskal husnaya perang nak menang ya apik
kalah mati syahid. Jadi dua kemungkinan tuh baik semua. Istilah idal husna ya. Pikirannya Nabi kan santai. Salah Nabi takoke yo rada mangkel tapi cerdas. Arok yunturo ka ambah yun ya Rasulullah. Niku pendapat pribadi napa wahyu. Karena dia terpelajar sekali makanya dia tanya, Arok yunturo ka ambah yun niku pendapat pribadi napa? Kan Nabi jujur. Gak, itu pendapatku. Gak, itu pendapatku. Terus salah nyeten ya Rasulullah. Jika perang itu potensi kalahnya tinggi. Kalau potensi kalahnya itu musuh dipapak di luar kota. Jika kalau kita kalah, perempuan dan anak-anak masih bisa melarikan diri. Suatu saat anak-anak ini akan menggantikan kita meneruskan Islam. Tapi nak jenengan TNI teng Madinah sekali kalah itu ludes. Nanti kita tidak punya waris, karena nggak punya apa. Jadi kok film-film Cina itu, nah, monarki ini kalah, putra mahkota diselamatkan pendekare, diselamatkan yang alas, paham ya? Engkau nak juga tuh merebut nah kekuasaan. Itu Salman Al Farisi. Lalu tak tahu cerdas, Arok yunturoka. Jadi kena anak kiai kok fatwa aneh. Niki pas umat kiai ini nampu umat menusane. Kalau umat kiai ini kan gak nafsu, tapi nak umat menusane. Pondok kudu apik, nek apik gak dirgani wong. Iku mesti umat menusane. Ora ana ning tradisi ulama di perhitungan pondok apik ta elek. Jenenge khas ulama perhitungane yo manfaat ta ora? Nek umat menusane kan jadi kayak kudu sugih, ora sugih gak dirgani. Wah, mesti umat manusane. Nah, umat warase tentu dihormati wong ora iku ora dadi prioritas. Lah karep umat apane? Afid ora di dhuwit ora pantes umat manusane. Nah, umat diute yo pantes ae. Kona apa? Lha iku masyhur. Sama kata Arok yunturoka amwahid. Akhirnya Nabi dawuh, gak iku pendapat. Ketika Nabi diingatkan teorinya Salman Al Farisi, ya sudah. Kalau gitu, papak saja di luar. Sekian mil keluar dari Madinah. Ketika keluar dari Madinah, di tempat terbuka. Terus Salman masih usul. Ya Rasulullah, kita ini kalau perang dan pasti kalah secara teori banyak kalahnya. Itu bikin kontak. Bikin apa? Kontak itu ukurannya panah terbaik ya ora iso nglangkai, kuda terbaik ya ora iso nglangkai. Jadi bikin kedalaman yang kuda terbaik ya ora iso melangkah. Dan bikin jarak yang kuda terbaik pun gak iso melangkah. Itu nak saat ini kita Medina sekitar 14 kilo melingkar. Ada yang ngitung luasnya itu sekitar 12 meter. Tapi ya saiki. Nah kalau di sini jadi, asumsi ini kuda terbaik rasa menculot. Panah terbaik ya ora iso nembus. Terus Nabi nggih kontak. Bareng Nabi nggih kontak wong kafir kelompoke Abu Lahab sudah yakin menang. Abu Sufyan bareng tersederet ini Abu Sufyan tersederet. Sudah yakin menang bareng roh kontak masyhur omongane tokoh-tokoh kafir. Mahya bisiasatil awam. Teori perang ini kira ono ning Arab. Mulane tambah kaget. Kok ono ngene iku ora diwar dugaan iki ora siasatil apa? Kalau wong Arab sak urip-urip perang tapi enggak pernah pakai teori napa? Kontak. Ya terus masyhur. Ketika wong ngelem Ja'far mirip Kanjeng Nabi, Ja'far bin Abi Thalib itu sahabat yang paling mirip sinten? Kanjeng Nabi. Ali dilem Babul Ilmi, Abu Bakar dilem As-Siddiq. Sahabat digelar-gelar Zubair Hawari Rasulullah. Tapi ketika wae Salman Nabi, Salman hadza minna wa ana minhu. Kanjeng Nabi ngelem Salman ndak ngawe. Salman hadza minna wa ana minhu. Salman itu serah kena dilem. Aku ya Salman enggak aku. Jadi sangking ngelem sinten? Salman. Mulane nak sampean piye-piye saiki wong Persia. Wong sing terpelajar wis kuno. Mulane kados Imam Ghazali kalau delok teng peta. Al-Ghazali Abdus pundi? Terus niku kalau delok saiki melok wilayah Iran. Nah hewan itu sing disebut teng manawakib anal balak kana hewan itu. Sabu kodir sing pas keramat wa sempat nungguin nah Bandung. Sakniki teng peta nggih derek wilayah napa Iran. Ya dulu enggak ada orang bayangkan Iran asumsi ini siapa gitu kan. Iran saiki wala awal ijaban napa? Iya. Yen nggih boten Iran ini Persia, wong dalan napa? Bagus. Terus mulane kalau balik mau teng Bani Israel. Kowe nak muni Israel saiki pikirane Israel negara. Muni Persia saiki identik Sia. Lah pemahaman Islam ning hadis sebelum itu semua. Jadi kira usah muni Iran identik dengan apa? Keliru kan nak memahami hadis Iran identik dengan apa? Ono Iran baru kemarin. Tahu perang dunia kedua gue lewat pembagian Inggris.
Tunggale wong alim-alim dhisik wong India. India ini saiki dadi Bangladesh, sing gone wong alim dadi nuwudi? Bangladesh dadi Pakistan. Riyen zaman ulama-ulama riyen Al-Hindi yo India. Tadi badhe bisa malih nak sida Kashmir putih. Kashmir. Paling pentingnya ras sejarah ya dadi sampean ngertos. Lah bayangno Islame Salman sing ngene iki dibanding Islam sing rebutan kiai mau paham. Jadi reputasine Islam puluhan tahun mau sentimen pengkiainan mau. Saya kira ngundang aku ono opo. Uri uteke dindakno nggo ngono-ngono iku. Ya kon terpasir iki. Paham ya, terus kula cerita sedekah Rasulullah ketika dawuh khiyarukum fi jahiliyah khiyarukum idza faqih. Wonten semoga idza faqih. Ada nak teng luwat sekali itu fakuha. Iku nunjukno nak wong sing zaman kafir iku wis pinter. Mesti nak Islam dia tetep karena Islam Salman Farisi lewat sekian. Hadza awal. Ada sani. Lah masa nabi ditandlah, lah muga nabi ra nabi tenan nak jenenge dhuwit tompo ae. Cuma gara-gara Salman muni ini Muhammad saya ini kerja mau kepengen sedekah ning kowe. Nah nu ma'asyiral anbiya. Lanak balus sedekah. Jadi nabi ku titenane gampang. Mana Ahmad bin Hambal lucu. Dek niku nak mbek wong hafal Quran hormat. Suatu saat ana wong kiai ngono dolan ning dekne. Dekne delala pas ngentas roti. Rotine iku cek panas berarti cek enak-enake. Lha wong iku kok ketok kepengin. Ketok kepengin ngenteni disugoi. Sampai apa-apa dibarno. Bener kan sampe kan kiai kok elek, kiai kok tomat. Dadi barno. Bareng dibaro terus wong balik kanan. Awal hambal jebule medhit. Karwan ana tamu rotine lagi mateng kok gak nawani balik kanan. Bareng balik kanan ning atine Ahmad Hambal medhit ae ora arep-arep dikeki. Ahmad Hambal ora arep-arep rahmati Allah wae. Balik kanan, ya ambek ati elek mau. Bareng balik kanan gang adon mung pirang meter dicelana Ahmad. Kafe teh rene cung, rene terus dikeki roti. Mangan-mangan. Bareng dikeki mangan. Takok. Ya Ahmad iki nunjukno Ahmad iki termasuk keramate Ahmad bin Hambal iku roh grejete atine wong. Takok. Ya Ahmad, kenapa kok mau kepengin kok ora bokai pas habis putus asa bokai. Oh gak suwen nang roh kiai itu. Gak suwen nang roh kiai apa? Tomak. Tapi bareng kowe mau wis tomak ning rahmate Allah, aku seneng. Kiai yo ngono iku, tomak ning rahmate Allah. Iyo krawane babal kan. Jadi yo ono kiai ngetes ganti ngono. Tapi padha waline bet saiki wis rasa ngono-ngono. Saiki ra ngekeki pancen medhit tenan. Ora kok prokor tes-tesan pancen medhit apa? Medhit tenan. Dari cerita-cerita dunia wali ku lucu. Paham ya, niku sinten Salman apa? Khiyarukum fil jahiliyati khiyarukum idza aku. Fa bu itu alam ya tu biya pamri iftara ala wahil kadiba min ba'di dzalika. Paman mongko te sapane wong iftara ala wahil kadiba min ba'di dzalika faulai ka mudzalim. Min ba'di dzalika idzuhuril hujjati sause pertelane hujjah bi ana tahrima kan sak temne pengharaman iku inamaka nang dina ana tahrim ku min jati aku basangka sisi aku lala ahli Ibrahim ora kok ing atase zaman Nabi Ibrahim. Jadi pengharaman barang halal iku oleh sepihak tapi ora iso merembet ning liyane. Jadi misalnya kata Sunan Kudus ngaramno sapi iku ya ora iso merembet teng liyane Sunan Kudus ya tetap halal. Soal ana adat ngregani ramangan sapi iku ya adat ngono tapi nak hukum dia tetep napa halal. La tu harimu thayyibatima ahallallahu lakum. Dadi barang halal mboten saged diharam. Nah ini pangeran tersinggung wong unta niku halal kok diharamno. Mau alasane Nabi Yakub ngaramno napa? Unta. Tapi itu dari video haram mergo cakare. Nah, haram mergo cakare ya cakare buak sik. Cakar apa, Bet? Kesemari haram kan, nagas dibuang kan? Sebabnya haram kan, siapa? Dalam kiai sarap. Kiai sarap. Anjen fakir kabeh kena diakali lha, betul kali ape zakat kurang sak wulan 40 wedhus. Sembelih sitok. Tapi pangeran duwe konsep iku mau. Sampeyan dilebokno tong, dilebokno napa? Rokok. Takoki ya. Mboten kula mboten dosa, gak ngelebokno kowe, ngelebokno tong.
Kaya wong Yahudi ya pinter. Wong Yahudi niku ora oleh berburu dina Setu. Nah, pangeran yo pinter. Angger dina Setu iwak iku mengapung wakeh. Wong Yahudi akhirnya mikir, lah nang ngenteni Ahad utawa Jumat iwake ra ono. Mari masyhur Quran wa alhum anil qaryatil lati kanat hadiratal titiyaduna fi sabti ittasihim kitanuhum yauma sabtihim syur'an. Dadi wakofe mestine ning syur'an. Nak dina Setu kuwi iwak buwanter nang gone tepi-tepi pantai syur'an buwanter. Mestine wakof wasole ning gone. Wa yauma la yasbitu la ta'tihim. Nek ora Setu ora ono iwak. Goro-goro karuan nglarang Setu kok malah ana Setu iwak. Ittasihim kitanuhum yauma sabtihim syur'an. Tapi wa yauma seperti itati mkhitanuhum yauma sabtihim syur'an wa yauma la yasbituna la ta'tihim. Nah ora Setu. Ora. Ya wis pinter. Ngene gawe kanal-kanal. Wis Setu gawe kanal-kanal. Sementing aja dicekel. Lah engko nek wis terjebak jupuke Ahad. Jupuke napa? Tenang, dadi Setu gawe kanal-kanal. Yang perang iwake terjebak itu sudah iso balik ning segoro. Macet ning kanal. Nabi ne bingung, disalahno kok jupuk Ahad. Kok pantangane ra jupuk jupuk Setu. Tapi ora disalahno mau ngakali. Jadi corong peke ku nek delok wedok nggo kacamata iku. Anggo spion kok jarene Wong fakir ya kena diakali. Lah wong wedok haram, kecuali ini wae krana muamalah. Muamalah kalbe wasyira. Lah akhire marung ngopi sing bakul wong wedok. Lah akhire fakir kena diakali. Sing ngolehno nazar kan muamalah, taklim. Jadah. Ya toh kesan. Ya rusak banget ngono pangeran sing beres to. Mulane bener Quran wis kok ya alamu khainatal ayun wa ma tukhfis sudur. Pangeran beres to mripat sing tukang khianat lan apa sing disimpen ning napa? Ati. Akhire nabine ora iso mutusno. Ya mergo ya mau wayo malah gitu nala tak kadzalika nabune itu. Maksudnya tak iwake ku entek ya ora melanggar. Jadi mulai dhisik Bani Israil itu pangerane dijak akal-akalan. Jadi ora kena disalahno, njupuke dina napa? Ahad. Tapi nyekeli dina Setu. Dalam riwayat itu ya sini. Jadi wong Yahudi mulai dhisik pinter. Lah yo bayangno Yahudi saiki turunane. Jadi gene spesial nang utek. Lah ngono sekali Islam yo alim-alim tenan. Sekali Islam wah pakar. Kalau ada saat ini wonten profesor Yahudi poin dan niku iku Mas Rafi. Masuk Islam gara-gara konsep iddah. Konsep nopo? Jadi wong nak selingkuh, nak demenan utawa bersenggama di hubungan intim sing halal sing haram. Ternyata di rahim perempuan itu ada memori. Ada chip. Memori itu iso ngrekam raine sing selingkuh. Jadi gennya itu iso ngrekam lanangan pira sing ngumpuli. Nah terus nanti yang jadi itu yang diterima oleh sensor itu. Ternyata umure lama rekaman padha karo lamanya iddah. Di salah satu guru. Jadi terus buram. Jadi di Islam gara-gara dia itu pakar gitu. Terus ngaku semua konsep iddah itu mirip rekaman umure padha karo hilangnya rekaman. Jadi pertanyaan cek pinter wis ahli medis yo kok krungu-krungu nak iddah Islam ngene iku lho. Ora krungu kan dene ora tau ngait-ngaitno to. Ngono maksudnya kan. Berarti dia kan melajari iddah cara Islam salah satu kuru. Salah satu kuru itu kan kisarannya sama dengan 4 bulan kan sama, bangunan kan sama. Bodoh teman. Enggak tahu. Taruh saja haid rata-rata itu kan prakteknya hanya 6 hari. Ya. Rata-rata kan prakteknya hanya 6 hari. Berarti suci ini kan 24. Salah satu kuru gawe paling pahit mazhab Syafi'i kan salah satu tuhrin. Telung sesuci. Dan misalnya Januari tak suci. Terus Begat Februari, Maret, April we. April itu nak sing akhir kan padha 4 bulan. Jadi artinya iddah arba'ata asyuri wa asyra ambek iddah salah satu napa? Kuro udah mirip-mirip. Sing mesti ado mau ambek hamil bener Sidina Ali debatmu. Nah, nak tepak hamil lagi sak wulan? Orang ulang. Kemudian anak-anaknya calon keramat, calon ngalim 4 tahun malah. Tapi anak produksi ngono kan jarang ngalim. Paham?
Lu bayangno lu dekne ku masuk Islam gara-gara teorinya dia itu sama dengan jeda yang diberikan Islam. Iddah agama ini umur berapa? Jeda. Berarti ngene lho Mansur, kok dekne ro anak Islam ono iddah itu kan bukan melajari betul. Serius. Oke, itu menyen pelajari benar. Jadi nanti saya ikut yang saya alhamdulillah teng Kanada, teng McGill, teng Jerman itu sekolah-sekolah perbandingan agama itu ada. Di Indonesia sekarang ada di wong guru-gurune udah kenal kula sering nangkep kula tenan Islam. Terus sekarang agama itu dipelajari. Makanya kula seneng. Saya yakin kalau kompetisinya bebas, hanya enggak ada pemalsuan, tetap menang Islam. Lepas dari mereka ragam Islam, oleh selingkuh, oleh macam-macam. Islam itu kan sing dimau barat kan akan pelaturan. Bagaimana mungkin wong lanang kok hanya berpasangan satu perempuan itu orang barat janggal. Aneh aja apa? Wong Arab kan pahame poligami. Nanti kalau dikonco nanti itu Mekah tak kok. Bujum biro, wah itu asna innalillahi. Kata wong Islam Indonesia tak bujum biro wah itu aja. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Janggal orang Arab apa? Innalillahi. Lanang Indonesia poligami dari Afif diet. Agar lemuk poligami guru dewe. Jadi poligami ning Jawa kenapa? Diet. Lagi berada cerita orang Yahudi. Mulane kul fatu kita roti fatluha ing kuntum. Jadi ini paman iftara Allah wa hilkati bam bati dari kafaulai kaum muslimin. Air mutajawizuna tegese ingkang liwati kabeh al haqqa ing hakilal batin maring batin. Kulo ngucap sira sedekah wa. Sedekah bener sapa Allah wa fi hadza ing dalem iki kajian ima kaya ing dalem sakabehane perkara akhbaro kang ngabari sapa Allah fi iklan. Fatabi'u mongko anut sira kabeh milata Ibrahim ing agamane Nabi Ibrahim. Allazi ka allati kang ana kang te ingsun wa alih ing atas millah. Hanifan hale sing lurus. Maksudnya makna hanifan mari aneh. Manane condong amailan ingkang condong angkulitinin saking agama apa wae menghindar maksudnya. Lan Islam menuju Islam. Namane hanif iku menghindari barang batil menuju barang hak. Tapi urung ketemu hak nek hanifan terus kan repot. Mana ana ulama sing ngritu wong suci, aja mau condong tok wis mlebu hak ngono wae kok angel. Manane kan ngene iki Jawa kadung rata-rata ngajine kan jalalen. Kok condong kan wong ya ora paham to maksud condong piye. Mau agama wis mireng ngene lho ngene. Menuju rene iku jenenge condong ning kanan. Angger condong ke kanan, bikodrike condong ning kanan berarti menjauhi dari kiri. Maksudnya semakin Anda jauh dari kebatilan berarti menuju kebaikan. Nah, tapi kepingin ulama-ulama kan yo ora usah condong-condongan, maksudnya yo wis ning kebenaran iku. Nah, ini ora tok mau condong-condong tok kan. Repot. Ya tapi sing ngomong Imam Suyuti lho, dadi tidak mengikat. Artinya nek menafsirkan ndak begitu ndak apa-apa. Paham ya? Sing muni mailan angkuli dina Islam iku Imam Suyuti ini enggak mengikat. Ki nek manen khalifan kok agama sing bener ngono ora usah apa. Tondang-tondong ora usah. Kan kula manane temu-temu ibu istu bil hanifiyati samha manane kelawan agama sing bener. Wong permuni condong maknane ning ndi wae sing ngrungono ya bingung kiyaine ngene apa. Tondang-tondong. Milata Ibrahim hale agama Ibrahim hanifan hale bener. Hale napa? Bener. Aneh-aneh wae. Wa ma kana lan ora ana sapa Ibrahim minal musyrikin termasuk wong sing musyrik. Mun ana